Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Banyak amalan yang menjadikan diampuni. Misalnya kafaratul majlis itu lafadznya agak istighfar. Subhanakallahumma bihamdik misalnya. Dan banyak imatatul adza anit thoriq. Misalnya Nabi pernah cerita ada seseorang yang nakal, kemudian gara-gara menyingkirkan duri di jalan yang ganggu orang lewat, kemudian Allah memaafkan. Ada yang dimaafkan karena ngombeni anjing, macam-macam lah. Kemudian ngombeni santri, macam-macam. Sehingga potensi kita dimaafkan itu tinggi sekali karena ada sekian amal yang itu menjadi sebab ridhanya Allah Ta'ala. Malah kalau dalam dunia wali itu ada seorang wali mau ngarang kitab, kemudian tintanya itu diminum lalat, dia membiarkan tinta itu sampai lalatnya apa? Sampai kenyang, kemudian gara-gara itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Banyak sekali. Sehingga potensi kita dimaafkan tinggi. Terus turu sudah orang ngrasani wong enggak macam-macam lah. Iku ya insya Allah disepuro Pangeran. Jadi ana wali, dadi wali mergo kakean apa? Turu ditakoki, kenapa kowe kok turu wong wali? Mboten siap roh donya, Gusti. Kenapa? Donya wis rusak tok, pathuk mboten roh, Gusti. Lah iku ya mari swarga napa? Ya swargane wong turu ya kira-kira tok. Tapi jadi umat Nabi itu luar napa? Luar biasa. Makanya saya yang heran nih, kalau ada orang alim bikin gerakan terlalu tenanan itu keliru, biasa mawon. Turu ku ya ibadah, wae agar gak zina, gak maling, wae agar gak nglakoni dosa gedhe ini sanggup ae napa? Ibadah. Karena tadi Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Terus Allah jawab na'am. Sehingga kiai-kiai itu takut orang itu lupa, terus dimodifikasi sedemikian rupa jadi wiridan. Tapi alhamdulillah kok banyak yang kritik. Jadi ya biar seimbang, no? Seimbang kepada alam demokrasi. Jadi kalau lagi kecewa mbek sing kritik, mergo insya Allah ra pati paham masalah usul ini. Karena satu-satunya cara supaya orang paham tuh pancen ya dijak latihan bareng-bareng. Gak ngono wis malah ra paham blas. Ya tapi tadi ya semua itu resiko. Zaman Nabi Sugeng nak ono ibadah sunat dilakoni terus, Nabi yo duka, kuwatire dianggap wajib. Tapi nak ora dilakoni blas Nabi yo duka, wong sunat ora tau dilakoni. Jadi sudah alhamdulillah sekarang ono sing ngritik, ono sing setuju biar seimbang no. Wong padha ora paham wae napa? Padha ora paham. Padahal makna ayat itu luar biasa. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Terus kedua, Rabbana wala tahmil alaina isron kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ya Allah, jangan beri beban kami sebagaimana Engkau memberi beban kepada orang sebelum kami. Dulu itu kalau ada orang yang salah, itu harus dibunuh oleh orang yang tidak salah. Liyaqtulal bari'u minkum al mujrima, supaya yang tidak salah membunuh yang salah. Sehingga ketika umatnya Nabi Musa menyembah anak sapi, ijel itu, apa kata Allah? Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Kamu syaratnya tobat harus saling membunuh, yaitu orang yang terbebas dari dosa itu membunuh yang tidak dosa. Masyhur itu. Terus Allah mengirimkan mendung yang pekat, terus gelap. Ketika gelap itu yang albari yang enggak dosa mengeksekusi yang dosa. Sekarang kan enggak, paling tangkap KPK. Berarti penjara mulai suka sisa korupsi jak akeh. Jadi penak lah pokoknya zaman akhir itu penak. Pemenang saiki KPK ini mulai disoal jadi aman lah. Wis mbok sing bener ndi. Ajane ya sing bener ya Pangeran. Misalnya rasah KPK lah, nak takwa ya rasah korupsi. Kalau KPK dilemahkan nanti yang korupsi marah. Lah masih orang KPK lah nak wedi Pangeran kan ya aman karena korupsi. Kowe ku aneh-aneh wae. Kowe ku wong mukmin kok bakas ngono. Pokoke sing penting iku nak kowe wedi Pangeran kan ora usah polisi, ora usah KPK, wis tetep ora usah dosa wong wedine mbek Pangeran. Nah, kecuali ora usah Pangeran ateis, lah iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer, padahal bener. Aneh. Jadi karepmu yang ini terbebas korupsi nak ono KPK, urip makmur nak ono menteri kemakmuran. Pokoknya kuabeh kowe mbok gantungno pejabat negara. Mulane tau hitam jeblok, sak jeblok-jebloke. Misalnya rasa sejahtera, saya menteri sosial harusnya gini-gini. Ngono korupsi salah KPK. Engko nak ono ora keamanan salah polisi. Senengane nyalahno wong. Gue sekali-kali nganggo tauhid. Nak ono azab iku mergo dosa yang sudah kelewat. Kelewat. Ya, tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman, bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara emang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi, kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata dari بما قدمت يداك, itu pasti ada salah yang pernah Anda apa? Lakukan. Ya, tapi sudah lah, ini zaman sudah seperti ini. Anut aja, anut umumnya wong akeh. Kalau terang malih masalah hisab ya. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kamu menghisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Misalnya saya sebagai ulama, tentu hisab terberat saya itu كتمان العلم, menyembunyikan apa? Ilmu. Karena ilmu kalau disembunyikan tuh bahaya sekali. Bayangkan di alam fisik. Misalnya ada orang berkebutuhan pada kemaksiatan, terus di situ ditulis bar karaoke misalnya. Orang bisa ke sana karena ada tulisannya, ada WA-nya, ada alamatnya. Kemudian ketika Anda bisa Fathul Qorib, tidak ada tulisannya. Harusnya Anda juga nulis ahli Fathul Qorib, ahli Fathul Mu'in. Nah, atau ahli Jaljalut, tulis saja. Ahli Primbon. Enggak apa-apa, tulis saja. Penerus Ronggo Warsito, tulis saja. Zaman gendeng, ora melok gendeng, ora keduman, tulis saja. Tapi barokahnya tulisan itu kan orang bisa tahu. Makanya kenapa banyak orang sufi yang sudah menyembunyikan diri anaknya nakal-nakal, karena dia disalahkan Allah karena menyembunyikan ilmu. Saya itu orang yang senang tertutup kecuali masalah ilmu. Saya mau mengajar terbuka seperti ini. Karena tadi awal dari dikenalinya kemakrufan adalah dimaklumatkan. Awal dari dikenalinya keburukan juga karena dimaklumatkan. Betapa celakanya kalau kemungkaran dimaklumatkan sementara kebenaran tidak dimaklumatkan. Makanya Mbah Mun itu sampai berfatwa, Mbah Mun guru saya itu. Nak ono masjid ra ono menarane, Mbah Mun duka. Masjid kok ora ono menarane, wajib ono. Dulu saya iskal, kenapa menara jadi wajib? Tapi setelah saya tambah angan-angan, secara fikih jelas tidak wajib. Tapi coba bayangkan, misalnya ada bar lampunya tinggi, orang dari jauh tahu itu bar, sehingga kalau mau maksiat misalnya ingin ke sana. Sekarang misalnya masjid gak ada menara nih, ada orang ingin sholat, ono masjid tahu ora. Jadi baru kayak ada menaranya kan, tahu. Intinya semua kebaikan itu harus dimanarohkan. Makanya manaroh itu dari kata nur, dimenarakan, dari kata nur, dari kata dicahayakan, dimaklumatkan. Sehingga mulai dulu lama itu meskipun do khumul, khumul itu menyembunyikan diri. Tapi kalau masalah ilmu mereka membuka diri. Loh, coba kalau misalnya ngaji seperti saya ini, saya tidak terang-terangan jadi orang alim. Sebetulnya nggak baik. Kalau kamu ujub, sombong, aku orang alim itu tidak baik. Tapi kalau kita kan tidak karena ujub tadi, harus memaklumatkan. Coba berapa bapak-bapak yang tertolong nyari bidan ketika istrinya hamil, gara-gara tulisan karena yang nolong itu bidan, ya kan, dokter gigi, atau kalau nggak dokter yo ahli gigi. Ahli gigi itu yang dipasang tanpa medis itu. Nggak, kamu menjadi tahu karena apa coba? Tulisan kan. Tapi kenapa kebaikan tidak seperti itu? Harusnya sampean itu tulis saja. Misalnya sampean nggak alim saja, maklar orang alim. Siap menyalurkan ke tempat-tempat orang alim. Coba TKI, tenaga kerja itu. Mereka tahu Korea, Hongkong karena tulisan penyalur tenaga kerja. Tulis saja rumah kamu penyalur ke orang alim. Nanti antar ke Beduan. Kalau ada orang tanya, maksudnya gimana? Kalau butuh orang alim, tak antarkan. Oh, itu sudah, itu kalau se-Indonesia, oh, itu luar biasa. Jadi yang ngajinya dulu Fathul Qorib sampai bab sholat itu saja ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja dalam kurung pemahaman pas-pasan. Enggak apa-apa. Lo coba dokter itu kan fair. Kalau ilmunya pas-pasan tulis dokter umum. Kalau dia merasa pinter, dokter spesialis. Dan itu menjadi orang tahu. Tulis saya kan ke ahli saraf. Nah, lo buatan ini buatan guyon itu betul. Makanya saya ini termasuk orang yang menyembunyikan diri. Tapi kalau bab ilmu ndak. Sehingga nyuwun sewu, saya tidak sombong, banyak gus-gus alim yang ngaji saya Jam'ul Jami, ngaji Mahalli. Padahal itu kitab tersulit di pondok. Tapi gara-gara saya sering cerita, saya pernah ngaji Jam'ul Jami sama Mbah Mun. Saya pernah mentakriri kitab ini, kitab ini. Hanya banyak yang ngaji saya. Kalau tanpa itu kan mereka tidak tahu. Ya sama nggak apa-apa kalau menyaingi saya, tulis saja di rumah kamu ahli Jam'ul Jami. Bareng diparani ahli apa? Ahli jilid. Maksudnya kalau kitab kamu rusak, bawa sini. Ya enggak apa-apa. Nah, sehingga syarat utama jadi nabi itu sebetulnya memaklumatkan diri. Ya, saya ulang lagi. Pertama nabi jadi nabi, syaratnya apa? Memaklumatkan diri. Sehingga pertama beliau jadi nabi naik gunung Sofa, kemudian يا معشر قريش هلموا إلي, wahai orang Quraisy, ke sini. Terus Nabi mulai manggil satu-satu, ya Bani Abdi Manaf ke sini, ya Bani Fihr ke sini, terus saya ini adalah النذير المبين. Saya sekarang diangkat jadi nabi. Terus Abu Lahab marah-marah, تبا لك يا محمد، ألهذا جمعتنا. Muhammad, kamu itu orang sial, kita enak-enakan tidur gara-gara kamu manggil kita datang. Ternyata hanya untuk urusan seperti ini. Makanya terus ada تبت يدا أبي لهب وتب. Tapi yang iman kemudian tanya, "Muhammad, kalau kamu setelah jadi nabi, misinya apa?" "Saya diutus Allah untuk kamu menyembah Allah, tidak boleh menyekutukan Allah, dan Allah memerintahkan kamu afaf." Afaf itu meninggalkan zina, meninggalkan maling, gini-gini. Coba kalau Nabi tidak memaklumatkan diri, jadi Nabi seklunak klunus, ketemu wong, "Monggo, nggih. Ada temu dia nggih." Sing ngerti nak Nabi ku sapa sih? Sehingga orang-orang yang khumul, yang menyembunyikan diri itu di bab ulama masalah besar itu. Karena ciri utama dosa adalah كتمان العلم. Makanya Nabi sidik, amanat, tabligh, fathonah. Tabligh itu lawan katanya apa? Kitman menurut. Makanya saya ngaji di mana-mana. Saya di Jakarta ngaji, di sini ngaji, di Pasuruan ngaji. Harus dimaklumatkan ilmu. Dan kalau ada orang tanya, ya tak jawab. Saya tuh kitab yang paling aneh di pesantren, misalnya yang mulai aneh lah, kayak Jamul Jami. Saya sampai sekarang masih ngajar Jamul Jami. Kitab yang aneh. Macane lagi roh judulnya pusing. Jamul Jawami, kumpulane pira-pira kumpulan. Jadi ilmu apa ae ana ning kono. Sing gak ana ilmu dukun, mboten mboten enten. Ilmu carane bodoni ora ana. Ning kono mau carane mlebu swarga tok. Mulane potensi kula mlebu swarga itu tinggi sekali. Cara sing model piye duwe. Dadi pun. Dadi cara sing model piye duwe. Dadi cukup banyak napa? Cara. Sampe nek duwe cara sitok ya ora mesti, kula nu gak ada cara kathah. Dadi nek dari cara iki mentok, ganti cara iki mentok. Gitu. Ya terakhir paling gampang itu cara nganggo fadhole Pangeran. Iku kena mbok tiru. Pokoke mlebu swarga nganggo fadhole Pangeran. Masalah utama kita sebetulnya itu, makanya saya tidak pati cocok sama orang sufi itu. Kebenaran itu harus dimaklumatkan. Sementara orang sufi itu ingin menyembunyikan diri. Itu kalau untuk yang alim itu tidak bagus. Wong kita saja tahu itu dokter atau bidan karena tulisan. Ini bidan, ini dokter. Dan mereka jujur, dokter umum, dokter spesialis. Loh, coba misalnya di kota, kamu tulis saja penyalur kebaikan. Orang yang ingin mondok, oh pondok pilihannya ada, Sarang ada, Ploso, Lirboyo. Kalau saya ke sana gimana? Oh, saya kenal gusnya, tak anter. Wan keren, sudah ada penyalur. Kalau orang bisa tersalurkan ke Korea, ke Korut, ke Jepang karena tulisan, kenapa tidak banyak orang tersalur kebaikan karena tulisan? Kowe ora mau kelunak, kelunak ora jelas. Meskipun nanti ditawari orang, mesti ditulis ahli takrib, mesti wong guyu. Ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja jujur, maaf tapi hanya sampai bab sholat. Tulis saja, ada maaf ya barang, maaf, tapi sampai bab sholat. Enggak apa-apa. Paling untuk wong sowan, darian mau jenengan 2 tahun. Tapi ini pondoknya mau 3 bulan, mulai ngaji ini untuk bab sholat. Enggak apa-apa. Loh, itu dulu memang begitu. Rasulullah zaman sugeng itu kalau ngajari santrinya itu بلغوا عني ولو آية, maklumatkan ke kampung kamu meskipun satu ayat. Banyak sahabat kalau ditanya ya tidak bisa karena ngajinya tidak hatam. Tapi ya terus, gak apa-apa, kok tak soalno Abu Bakar, tak soalno Umar, ditanyakan yang lebih pintar. Saking tidak pahamnya sahabat itu lucu ketika ada ayat وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Itu kalau mau tidur ya benar-benar bawa benang putih sama benang hitam, ditulis, dipasang di pintunya. Jadi kalau makan diinceng lagi, kok masih belum kelihatan, wah masih boleh makan itu. Terus begitu. Kalau sudah mulai syuruk, mulai padang, wah berarti sudah imsak. Jadi karena makanlah dan minumlah sampai benang hitam terbedakan dari benang putih. Artinya kalau malam kan dulu kan nggak ada listrik, nggak ada lampu. Berarti kalau benar-benar masih malam nggak terlihat, berarti masih boleh makan. Nanti terus dilihat gitu. Terus, Ya sudah, wakafnya di situ حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود, wakaf dulu. Terus akhirnya Kanjeng Nabi itu, piye kok umatku jadi masangi benang ini? Akhirnya Jibril teko. Ini makanya unik dalam ulumul Quran. Satu-satunya ayat yang diturunkan hanya satu kata itu ya ayat itu tok. Terus Jibril datang, "Muhammad, ayatnya ku kurang sitok. من الفجر." Terus ditambahi من الفجر. Jadi من الفجر itu unik. Ada Jibril jauh-jauh dari langit. Iku mau nurun apa? من الفجر. Makanya kalau kamu nanti dites, kalau ingin jadi dokter tafsir dites, ada satu kalimat yang diturunkan jauh-jauh Jibril ke bumi. Apa kalimat itu? Jawab baik, من الفجر. Wis alim, gue yakin alim. Memang ikut tak? Masa iki? Mergo gara-gara sahabat itu terus masangi apa? Benang ngincang, nginceng. Akhirnya من الفجر. Oh, baru mereka tahu maksud fajar, maksud apa, benang hitam artinya malam, benang putih artinya fajar sodik, sudah menyingsing. Semenjak itu sudah ada benang-benangan karena jadi orang-orang ngono mat maksud iki cek kurang sithik gitu, terus turun apa? من الفجر ya. Jadi nanti kalau sampai latihan tes jadi dokter apa? Tafsir. Ayat mana yang diturunkan hanya satu kalimat atau satu kata, jawab apa? من الفجر. Itu lolos langsung dokter. Pun pinter. Ya pinter ngerpek maksudnya, ora yang dikandang. Lah, nanti hubungan kita dengan Allah ya seperti itu. Sejauh mana kita memaklumatkan Allah. Sejauh mana kita mengkampanyekan Allah. Saya berkali-kali bilang, saya kemarin kan di Korea, itu sebetulnya hanya saya yakin hanya doa saya. Saya sering berdoa, "Ya Allah, Engkau dipuji di langit dan di bumi. Lalu kalau di bumi ateis, itu caranya kayak apa?" Dulu saya itu terobati karena Uni Soviet setelah persemakmuran banyak menjadi negara Islam. Berarti itu bukti bahwa Allah pun dipuji di bumi Uni Soviet. Lalu yang kayak Korea kayak apa? Ternyata betul Koreanya tetap ateis, tapi gara-gara diserbu wong Indonesia. 49.000 wong Indonesia ning Korea Selatan. Iku mbok gawe sing salat separuh, iku cek piro? 24 koma, kira-kira ya 25, digawe 25.000. Iku 25.000 salat kabeh, tahlilan kabeh suruame. Lah, kok sing ngritik tahlil muni sunah Rasul tok wis rame. Pokoke rame lah walhasil. Kita tahlilan, wah, itu enggak ada hadisnya. Gak apa-apa, sing penting muni hadis, sing sitok tahlil muni hadis ya ibadah, tahlil ya ibadah. Mbok lah soal kok bener di totalan guri, sing penting rame, maksudnya sing penting rame ngomong visi Islam. Kita Islam tahlil, sitok Islam sunnah Rasul gak masalah. Wong apa yakin bener saiki ya ora ono klarifikasi. Tapi sing penting kan kabeh ngomong tentang Islam. Artinya gini, Allah punya cara untuk supaya bumi Korea itu ada yang bertasbih, bersujud. ملء السماوات وملء. Allah tidak kurang cara. Golek wong kedonyan ditarik ke sana demi uang. Bareng wis ning kono dielingno Pangeran. Segawe masjid, ngontrak masjid macam-macam. Nah, masjid kontrakan ning Korea. Nang kene ora ono masjid. Pusing. Saya pernah ngisi di satu masjid, itu gambare pintu gerbangnya bukan salib kan. Ternyata tingkat satu itu gereja, tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Kadang ya kebalikan, masjid, bar, gereja. Satu gedung. Jadi malaikat saya tidak tahu lewatnya gimana itu, Pak. Nggak tahu. Nggak tahu itu cara lewat gimana. Karena malaikat bagian rahmat itu nggak bisa dia lewat salib. Ya. Tapi dia harus menulis ganjaran yang sholat. Nggak tahu saya lewatnya dari mana karena itu. Ya tentu dia punya cara lah. Tapi yang jelas ya agak bingung ini gimana. Itu pernah yang tingkat dua itu bar pas aktif. Ada santri yang ya pekerja lah, pekerja imane pas-pasan. Kulo nate Gus badhe Jumatan. Mlebu bar pas aktif wae wong ayu. Meh ora Jumatan. Mergo mau tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Itu ono khutbah yang barnya tetap main, ada bar yang masjidnya tetap khutbah. Itu masuk bar. Sudah Jumatan apa ning kene wae. Akhirnya ya di situ beberapa menit terus ada komat Jumatan. Aduh. Dosa ta Gus ini? Ya aku ini. Ya sebelum Jumatan ku apik. Wong seperti dilakoni kok takok dosa ta Gus. Oh, raimu kadung lakoni kok takok. Artinya gini, Allah punya cara untuk menyebarkan Islam di Korea. Sama seperti Allah punya cara untuk menyebarkan Islam apa di Indonesia. Dulu orang Gujarat, Punjab, ya sejarah ini menurut saya ya tetap sebagiannya benar. Meskipun tidak seluruhnya benarnya. Sejarah Islam masuk Indonesia rata-rata orang kan menulis pedagang Gujarat India ke Indonesia dagang karena mereka mukmin, akhirnya juga menyebarkan apa? Islam. Itu jelas nyata. Meskipun tidak semuanya seperti itu, karena ada yang dibawa Yusuf Baros itu, yang muridnya Sayyidina Ali itu. Terus juga ada yang dibawa beberapa habaib dari Yaman langsung ke Indonesia, kayak yang di daerah Tuban itu kan langsung Habib-Habib dari Samarkand langsung ke mana? Tuban. Makanya saya bilang sejarah itu semuanya benar karena memang variasi masuknya Islam di Indonesia itu apa? Banyak. Jadi itu nggak masalah. Is sampean niru sing kedunyan mawon sing luwih gampang napa? Lho nggih to, kayak Jakarta itu kan kota kayak gitu, baru kayak wong kedunyan orang ke Jakarta semua. Gara-gara tahu mondok pedotan tadi, ahli Fathul Qorib tadi yang sampai bab sholat, terus bikin masjid. Iku coba takoki faraid terang ora iso. Apa meneh takoki muamalah terang ora iso, tapi nak trimo carane sholat sing batal apa ngentut roh dan aduh aduh. Ilmune kok roh, nak nganti bab iku jek roh. Sing batal sholat apa jek roh den. Ngentut, nyekel wong wedok jek roh. Tapi bocah ojo takoki sing detail apa? Cara mengenali kiblat dengan hisab ya rashdil kiblat wis ora iso. Atau nganggo komputer, delok nganggo jam ya, nganggo kompas ya, nganggo kompas. Padahal ono ilmune ya rashdil apa? Kiblat. Di bulan tertentu, hari tertentu itu nanti matahari tepat di atas Ka'bah. Serang arah iso, nak ngono niku serang arah iso. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi kesalahan kita adalah kebenaran itu kita sembunyikan. Padahal awal dikenalnya Islam itu lewat i'lam. Fasda' bima tu'mar. Kebenaran harus dimaklumat. Tapi problemnya Islam Indonesia tuh kadang khumul tuh bangga. Nggak dikenal orang itu bangga gini-gini. Oke lah, kalau yang nggak, saya sendiri ya suka khumul. Sampai sekarang saya suka khumul. Saya sampai sekarang nggak suka tamu. Bukan karena benci tamu, ribet. Maksud saya kalau sowan kiai ya ngaji saja, ora usah sowan. Oh, ribet. Ya lucu kan, seneng Gus Baha jare wong alim. Terus senengnya mau sowan tok, ngaji ra gelem, iku piye karepe? Wong kok aneh. Iku berarti kalau karo kowe seneng dokter, di konsultasi obat ra gelem tapi ngajak jagongan. "Dok, jenengan tiyang pundi? Jenengan manggen dalem mriki mulai tahun pinten?" Lah ya kowe takok dokter kenalan. Mesti nek kowe takok laramu apa, obate apa, kok malah kenalan. "Pindah Jogja tahun pinten, Dok?" "Lah jenengan kawin mriki tahun pinten?" Lha wong jare Gus Baha wong alim kok sowan ngono. "Jenengan kelahiran tahun pinten, Gus?" "Zaman dinosaurus." Wong alim kok takoki lahir iku piye karepe? Sesuk tak gak takok pisan, matiku kapan, Om. Coba betapa naifnya kita kalau kita suka dokter, terus kemudian kamu takok, "Dok, kelahiran tahun pinten jenengan?" Aneh gak? Nak kowe seneng dokter mergo mau konsultasi berobat, ya ngomong saja apa yang kamu butuhkan. Nak kowe seneng wong alim ya ngaji, titik. Nah, kowe misalnya seneng artis, ndelok konser artisnya takok kelahiran tahun piro. Gak penting, penting artis ayu buat delok seneng, wes sudah gitu aja. Ora wong alim yang ngono, ngaji seneng. Ini kadang wong Jawa lucu, seneng wong alim sowan, terus takok-takok. Aneh, iku dudu obat no, yakin. Maksudnya bu sing profesional, maksudnya sing rontok bener sithik lah dadi wong. Aja bener nemen-nemen, gak mungkin, wis pokok bener sithik-sithik. Makanya kemarin ngaji apa Nashoihul Ibad kan gitu. Mujalasatul ulama artinya apa? Fi majlisil ilm, ketika ngaji. Ora kok mujalasatul ulama utawa sowan matekno wong tenan gitu. Duh. Kulo termasuk kiai yang kampanye ini. Kulo termasuk kiai terkenal tapi sing tamu kulo rapati kathah. Kuwi jek akeh, masyaallah tenan. Aduh, aduh. Muga-muga rodok tobat sithik-sithik lah maksudnya. Maksudnya ya sudah lah. Ya tadi, hubungan wong alim ya sudah ngaji. Kalau hubungan sama dokter ya tanya konsultasi apa? Medis. Kan lebih enak. Nah, hubungan mbek dukun wis takok wis, "Mbah, niki menyan king pundi? Kok jenengan dermemel nglafat nopo?" Sing kalimatnya sing jelas. Kena apa nak dermemel mandi, nak jelas kok ora mandi ku piye? Takono. Aku yo gumun mbek dukun. Wong kalimatnya ora jelas kok mandi. Nak jelas gak mandi. Mergo nak jelas kita bodoh ini. Ayo gumun mantra iku. Mesti gak wae rungokno tenanan, kalimatnya terus ora jelas. Dukun-dukun dulu. Ya kok mandi? Nah, jelas malah mandi. Mandine tenan ora ya ora. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi sebab itu di Quran sering ada kata اعلموا, kenalilah, ketahuilah. Jadi awal dari agama ini adalah harus tahu. Maka menyangkut harus tahu ini lalu Allah bikin media. Media itu apa saja. Tapi lalu kita bisa berdebat tentang media. Itu yang kita tidak tahu nanti hisabnya di depan Allah Subhanahu wa Taala. Saya sampai sekarang itu nggak tahu, nggak pernah bilang halal, nggak pernah bilang haram. Misalnya gini ya, buat ini dengerin ya. Di Korea ini sering teman-teman cerita. Ada beberapa majikan yang baik sama umat Islam, yang bekerja-bekerja Muslim. Itu kalau dipamiti sholat, kan, "Pak Majikan, saya mau sholat." "Sholat itu apa?" Mereka bilang dengan bahasa analogi di Korea. Pokoknya sholat itu sembahyang. Ketika sholat itu ditanya sama orang Korea, "Lo, kamu itu sembahyang kok tidak ada patungnya?" Karena pengetahuan mereka yang namanya sembahyang itu ada patungnya. Ada yang baik, "Apa sekalian tak belikin patung?" Jadi wong Islam pas sholat tuh didelok ngarepe, dhuwure, kok gak ono patung. Ono sing ape sujud tuh digambarno salib. Mergo ini denger-denger kalau karena tidak tahu Islam itu apa. Sing penting ada personifikasi Tuhan. Ada lagi ini yang agak ngeri. Ada pegawai Garuda, karena dia agak terpelajar, waktu sholat dia sholat sama krunya di mall. Itu langsung security mall nelpon polisi. "Ini ada ritual teroris," kata. Jadi sholat itu udah mukodimah sebelum ngebom. Jadi ritual. Pertanyaannya adalah karena mereka tidak pernah ngerti sholat itu kayak apa. Dan kadang-kadang orang ngerti bahwa sholat itu adalah ritual umat Islam itu lewat media. Media itu bisa berita, bisa dokumenter, bisa apa saja. Kita tidak pernah tahu cara Allah mengertikan. Seperti kita tidak pernah tahu madhab Mu'tazilah, tahunya itu dari kitab-kitab Ahli Sunnah wal Jamaah. Coba kita semua misalnya tahu madhab yang aneh, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, itu dari kitab mereka apa dari kitab Ahli Sunnah? Dari kitab Ahli Sunnah. Maka bisa saja informasi keburukan itu dari orang baik dan informasi kebaikan dari orang buruk. Kita tidak pernah tahu. Karena ini yang bisa ngelola hanya Allah Subhanahu wa Taala. Tidak bisa, kita tidak bisa, hanya Allah yang bisa. Maka perdebatan Ahmad bin Hambal dengan Haris Al-Muhasibi itu seperti itu. Misalnya gini gini, tak kiri contoh. Haris Al-Muhasibi itu orang alim allamah, dia ahli sunnah mandat, pokoknya ahli sunnah sekali. Dia mau ngarang kitab tentang dia menentang Mu'tazilah, menentang Qadariyah, menentang Syiah. Terus setelah mau ngarang kitab, ditanya sama Imam Ahmad, "Ya Haris, kalau kamu ngeritik Mu'tazilah, awalnya gimana caranya kalau ngarang kitab?" "Ya, saya cerita pendapat mereka dulu, lalu saya rad, saya tentang." Imam Ahmad guyu-guyu. "Bukankah setelah kamu cerita mazhab mereka plus argumentasi mereka, jangan-jangan pembacanya sudah tertarik? Pas kamu nentang, kamu sudah dianggap gawe-gawe. Karena kadung tertarik." Saya tak contoh wae, misalnya gini, kowe wis rasah bayang dadi wong soleh, biasa wae. Aku ono gambar wong wedok montok, tak tulis, "Hin, hindari ini." Kira-kira dia mau hindari apa gambare? Gak jawab ya, kira-kira lho. Sing mbok nikmati kata hindari apa? Sing mbok eling-eling kalimat hindari apa gambare? Kira-kira. Padahal tulisannya apa? "Hindari bahaya ini." Bahaya ndi terus didelok. Terus sing dieling-eling ora hindarine, tapi sama. Pendapat Mu'tazilah itu ada yang menarik. Misalnya gini, menurut Mu'tazilah, seseorang masuk neraka ya karena amalnya, masuk surga ya karena amalnya. Apa artinya kalau masuk surga karena fadli Allah? Lalu gunanya amal apa? Mungkin pembaca kan tuh, "Wah, ini proporsional ini. Berarti ahli sunnah, jadi mlebu swarga mergo fadli Pangeran. Kok enak? Lalu gunanya amal apa?" Padahal dia tahu pendapat Mu'tazilah itu dari kitab itu, kitabnya orang ahli sunnah wal Jamaah. Gak pernah tahu kita. Ya, saya ulang lagi. Itu kan ibarat kayak KUHP. Kamu baca KUHP draft, terus kamu cocok. Kamu mesti nyalahkan yang demo. Atau baca buku selebaran orang demo, kan terserah kamu. Kamu kan punya akal, kan tetap milih. Nopo tetap nopo? Milih. Problemnya, kata Imam Ahmad itu, ketika kamu menceritakan pendapat Mu'tazilah, bisa-bisa orang itu kadung tertarik. Ketika mulai kamu tentang, orang itu gak tertarik sama penentangan kamu. Berarti kamu ikut menyebarkan Mu'tazilah. Sama seperti tadi, gambar perempuan yang agak jorok tadi sebetulnya tak tulisi kata "hindari". Padahal Ruhin gak tahu eling wong wedok, gara-gara tak kei gambar "hindari bahaya ini" malah jadi eling. Ora eling tulisane, eling. Nah, hakikat saya ini penyebar kata "hindari" apa penyebar gambar itu? Coba. Lalu status saya ini pengedar gambar itu apa pengedar kata "hindari"? Lah iya yang mengedarkan kata "hindari", tapi yang mengedarkan. Nah, sama sekarang pertanyaannya, kalau kamu ngarang kitab anti Mu'tazilah, itu sebenarnya pengedar mazhab Mu'tazilah apa penentang? Ya pengedar juga, karena umat tahu dari kitab kamu. Dong toh ya? Lah ya mulane iku dadi perdebatan, mergo kaya iya kaya ora. Ya waktu gale gini misalnya, kamu jangan milih presiden yang dari militer, itu pasti keras, tegas, terus kaku. Ternyata pembaca itu wataknya militer, lu saya cari yang begini, pusing kan kamu. Agak suka presiden sipil, nggak tegas. Padahal kamu nulis itu untuk menggiring orang milih presiden. Jangan milih yang militer, pasti tegas, nggak demokratis, nggak nerima pendapat. Ternyata pembacanya suka saya punya pemimpin yang tegas. Habis kamu kan? Yang tahu hati orang itu siapa? Makanya ketika kitab Ahli Sunnah dipenuhi dengan cerita-cerita madzhab Mu'tazilah, itu sebetulnya kamu itu pengedar apa penentang? Itu pertanyaan Ahmad bin. Akhirnya Imam Haris Al Muhasibi bilang gini, "Enggak, maksud jenengan itu ngelarang apa dukung? Pokoknya mergo mangkel." Dari Imam, "Yo aku pokoknya ngomong ngono ae pokoknya." Terus akhirnya Imam, "Ah, yes, nah ngoten kita arah jenengan mboten setuju, mboten setuju ngarang, mboten setuju ngarang." Makanya Haris Al akhirnya nggak mengarang kitab itu. Dia sebenarnya pernah rencana Kitabul Firaq fil Islam. Dia mau ngarang kitab kelompok-kelompok dalam Islam. Ya coba mau apa coba? Misalnya kamu bela tahlil, nasibnya juga seperti itu. Hujahnya tahlil, ini gini. Terus hujahnya penentang tahlil. Yang bisa mengendalikan pikiran pembaca siapa? Ternyata dia tertarik sama pikiran penentang. Lucunya yang menceritakan kamu, pengagum tahlil. Kan tidak pernah tahu. Mana nak dari ceritanya Mbah Mun, Mbah Mun lucu. Mbah Mun tuh mondok Lirboyo. Itu di Bandar Kidul akeh wong ayu. Dulu, dulu babanya Mbah Mun itu ada yang suka orang sana sampai nikah orang sana, juga pulang ke Sarang. Itu diantara mbah-mbahnya Mbah Mun. Suka perempuan sana, terus nikah sana, nggak pernah pulang ke Sarang. Lah Mbah Mun tuh lahir dari adiknya, pokoknya dari keluarga, dari saudara yang nggak pernah pulang dari Bandar. Diwasiati, "Mun, nak mondok ojo geman dolan ning Bandar Kidul. Akeh wong ayu." Akhirnya malah penasaran. Justru kalimat itu yang menjadikan, maksudnya ku ayune nganti sepiro kok nganti mbahku katut, kan malah akhirnya penasaran. Lalu kata Mbah Mun, tak angen-angen bener Imam Ahmad bin Hambal. Maksudnya itu kalimat itu macam ribet. Kalimat itu ribet pancen. Coba milih mana coba? "Jong, ojo geman moro pasar opo lah nang daerah kono. Ono opo?" Bahaya kan? Gara-gara kamu melafatkan itu malah orang penasaran. Di sana ada bareng delok ning kono, ya nak terus mulai nak ora. Nah, makanya pertanyaannya, pengarang buku juga kena hisab karena sebetulnya apa yang dia tentang orang lain menjadi tahu karena ceritanya dia. Coba kamu ngarang kitab saja yang anti anti Syiah atau anti Mu'tazilah atau anti Murji'ah atau anti otoritarian, mesti pembaca itu nggak bisa kamu kendalikan. Nah, itu juga rawan hisab. Makanya berat. Pokoknya ولتسألن يومئذ عن النعيم. Semua itu nanti dimintai tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kita tidak pernah tahu. Akhirnya Haris Al Muhasibi gak ngarang kitab. Imam Ahmad itu tidak punya karangan kecuali riwayat Musnadu Ahmad bin Hambal. Kalau gak ada 14 juz. Dia tidak punya karangan. Ketika ditanya, "Saya takut membuat hal baru dalam Islam." Karena karangan itu kan mesti melogikakan hukum. Sementara Allah tuh kadang nggak butuh dijustifikasi seperti itu. Jadi coro imam, coro kitab usul fikih ini, sama tak bedai. Mungkin nggak Allah menyuruh kamu ngangkat Gunung Merapi tanpa alat? Nggak, jawab saja. Latihan pinter. Mungkin nggak Allah menyuruh kamu disuruh ngangkat Gunung Merapi? Mungkin nggak? Mungkin apa enggak? Nah, itu ulama usul fikih berdebat. Ada mengatakan tidak mungkin. Karena Allah tidak akan memerintahkan sesuatu yang tidak dimampui mukhotob, yang tidak dimampui. Masuk akal. Kaul kedua mengatakan mungkin, butuhe Allah itu mau wong muni yo tok nurut. Senajan to gak mungkin. Ayo Hen, Gunung Merapi angkat, Hen. Nggih Gusti, siap. Langsung mlayu moro. Wih, wah, wis seneng, wah, nurut aja iki. Tapi ya kemungkinan cek goblok ora takok sik. Kita kan tidak pernah tahu, makanya ulama ini debat. Kira-kira nak Hen, Gunung Merapi angkat. Potensinya kan dua, kowe langsung mlayu apa ngangkat. Potensinya kan kok goblok ngono ora takok. Piye carane kok? Tapi ya mungkin dilem mbek Pangeran. Cek nuruti, ora paham-paham lah mlayu. Ki milih ndi? Status sing ngene iki nurut apa goblok? Eh, jawab, nurut apa goblok? Ya nurut goblok, ya coba ngono lah. Kita ndak pernah tahu. Mulane tetep pada akhirnya kita itu wa in adri. Kita ini tidak pernah tahu. Tapi kita tahu bahwa semua ada hikmahnya. Makanya kadang orang alim itu bilang saya alim, kadang bilang saya tidak tahu. Maksudnya kita tahu Allah memerintahkan pasti ada hikmahnya, tapi kita tidak tahu maksudnya apa. Ya sudah seperti ini. Akhirnya dunia ya sudah seperti ini. Ya kadang ngerti, kadang ora ngerti, ya sudah biasa ya. Kalau kita tak takoki sesuk isih urip to ora? Mungkin jawab ya. Muni ra roh iku nyatane yo koyo-koyo roh. Muni roh yo ora roh nak mati. Mulane ya sudah. Kadang takoki sesuk iku jeng yo ziarah nggih, Mbah. Tapi kadang wallahu alam, Mbah, insyaallah. Ya karena memang ya gak pernah tahu. Karena apa ya? Terus ra kena diterangno. Lah niku kula niku gadah kitab-kitab perdebatan ulama, nak gejol-gejolkan ngoten niku. Saya ulang lagi ya, kalau kamu mengarang kitab menentang pendapat Mu'tazilah, itu artinya kamu menceritakan pendapat Mu'tazilah, lalu menyebarkan kesalahan mereka. Pertanyaannya, pembaca pertama kali tahu pendapat Mu'tazilah gara-gara cerita kamu. Itu sama. Pembaca tahu gambar perempuan gara-gara edaran kamu. Meskipun kamu menulis hindari, tapi kan menjadi tahu. Kamu berarti penyebar kata hindari apa penyebar gambar? Apa penyebar kata hindari? Itu ibarat kayak gini, ada anak kecil baru umur SMP kamu, nak, hindari narkoba. Bentuknya kayak ini loh, Nak. Padahal anak kamu itu bakat soleh yang nggak terlintas narkoba. Gara-gara buat cerita ini menjadi tahu. Sekarang omongan iku dihisab tahu orang menjadi tahu gara-gara kamu. Tapi kamu nggak ngandani, takut anak kamu kejebak narkoba. Milih mana? Bingung tuh kowe? Wingi-wingi ra bingung, ora tau mikir. Maksudnya ya terus. Aku ya gumun, mbek wong ora tau mikir ya udah urip. Jadi ya sudah. Ya angel pancen urip ku ya angel. Emane ngaji, ben wis mulane ngaji. Oh, ngaji minal fajr. Oh. Ngaji minal fajr. Itu satu-satunya ayat sing turun mau sak kalimat. Jadi ora sak ayat, mau sak kalimat, sak kata kalau dalam bahasa Indonesia. Mun kula terusno. Oh, masalah yamin iki kula terangno. Yamin itu maknane arah kanan. Arah kanan mana arah yang dikira benar. Jadi orang Arab bilang kalau sesuatu benar itu disebut kanan. Mulane ashabul yamin. Tapi kalau orang salah disebut ashabus simal. Jadi sebetulnya itu bahasa-bahasa, ya memang bahasa Arab seperti itu. Partai kanan berarti benar. Kalau partai kiri salah. Gitu. Tapi sekarang katanya ada wasatiyah, tengah-tengah. Ya saya malah bingung tengah ning di. Tapi nah, istilah Quran itu jelas ada yamin, ada simal. Tapi kalau wasat itu bahasa sosial, tapi ya sah, bahasa itu juga sah. Wong nopo sebut ini ummatan wasatan litakunu syuhada nopo wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Mun kalau terus, jadi arah kanan itu mana apa? Arah yang benar. Makanya disebut ashabul yamin. Kalau salah disebut ashabus simal. Innakum ladza'iqul adzabil alim. Innakum sak temne sira kabeh. Fihi tetep dawuh, fihi ku tetep ing dalem dawuh innakum. Iltifatun te ono iltifat. Iltifat iku ngerubah redaksi. Mau kan tentang hum hum itu domir ghaib, tapi sekarang jadi domir mukhatab. Ladza'iqul adzabil alim. Yektine wong kang bakal nyeksani, bakal ngrasakno siksa sing pedih. Wa ma tujzauna lan ora den wales sira kabeh illa ma kecuali perkara, illa jazaa ma kecuali walese perkara kuntum kang ana sira kabeh ta'maluna nglakoni sira kabeh. Illa ibadallahil mukhlasin kecuali kaulane Allah sing ikhlas. Jadi semua orang itu akan kena siksa kecuali kawulane Allah sing napa? Ikhlas. Wis ikhlas pokoke, enak-enak ibadah ikhlas. Mun nang ngandel kula, ibadah paling nyaman ikhlas. Mulang ya mulang ae mergo perintah Allah. Cek murid roh hake guru, cek ora buan sak karep-karepe, pokoke mulang ya mulang ae. Sekolah nih, pokoke mulang-mulang ae. Cek roh hakku ora urusan, pokoke mulang wis. Golek ridane Allah, ben sebenarnya akhirat ra kakean hisab. Ribet mikir manusa ribet. Pemane mikir hak-hakmu ribet. Turuti ora tau wareg, ah, repot kabeh. Ben ngono dunya ben ngono. Nah, dhewemu mesti dianggap ae urip sedina-sedina. Sing ngongkon bayangno urip suwi kuwi sapa? واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Lan kula nak di 200.000 tak anggap wage. Urip nganti sesuk dhuwit 200.000 cak aki. Lah, kowe bayangno dhuwit akeh, bayangno urip nganti 60 tahun. Sing ngongkon bayangno ngono iku ya sapa? Jelas Nabi dawuh واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Kamu ngamal untuk akhirat seakan-akan mati Jadi misalnya aku digethingi wong sak menaki, ah, digethingi mau sewengi enteng, sesuk wis mati wae. Jebule cek urip. Ya anggap ae cek sesuk. Kan mau sedina-sedina ngitungnya apa? Mulane anggere ana panitia ngundang aku pengajian pusing. Ojo mbok undang saiki, aku mari bingung. Pokoke nek sesuk acara bengi aku kandhani. Mboten, Gus, ben ono kepastian. Kepastian mbahmu ora melok duwe donya men kepastian men. Wong ora tau ngaji tauhid tuh namanya. Pas, ya coba 2 bulan lagi disuruh bilang iya, ben ono kepas. Sing iso ngatur donya sapa? Akhirnya, tapi ini ben ono kepastian mbahmu, manusa sing iso nentokno sapa? Pokoknya acarane Senin, aku kandhani malam Senin, aku ono ya iso wae lunga. Gampang kan? Tapi kan jantungan. Akhirnya golek kiai serep. Alhamdulillah ras itu. Terus kalau ngaji teng mriki, pokoke umumnya itu akhir bulan ini sing ngono santai wis. Ya biasa wae. Ya pokoke urip ku anggap ae sedina sedina, واعمل لآخرتك كأنك تموت. Dan jadi misalnya diamuk bojo ya enteng, sedina. Sesuk wis mati apa? Jebule sesuk jauh urip diamuk meneh. Ah, paling sedina. Wis sedina mati, yes. Enggak suwe-suwe ra aman apa? Aman. Aman. Wani urip ngono. Jadi daftar wali, tahu warai ngono ya. Ikhlas ya ngoten carane ke salat ben nyaman. Ngendikane Rasulullah, صل كأنك صلاة مودع. Kowe nek ben salat ikhlas, anggap bae iku salat sing terakhir dan kenangan terbaik kamu di dunia adalah tahu salat, tahu sujud. Jika salat tuh happy. Ya Allah, ini sujud saat terakhir, ini rukuk saat terakhir. Seneng dadi salat. Salat ke ora. Sewantai, enggak salat meneh. Sewantai akhirnya awur-awuran. Mulane kira dadi wali-wali aku. Krasa, Kang, nek dadi wali ku mau ambune. Kita ora ngono ambune semboh sing. Maksudnya aku ora usah wali-wali papan atas, yang ringan-ringan ae, sing penting ku bener. Jadi syaratnya wali واعمل لآخرتك كأنك تموت dan beramallah untuk akhirat kamu seakan-akan kamu mati besok. Jadi di masalah berat ya enteng, wong urip mau napa? Sedina. Apa meneh nek kowe luwih wali meneh, ora nganti sesuk malah. Setiap saat aku iso mati. Berarti nek di masalah kan lep sedilu sedilu. Cuma masalah kowe permanen, bar mati tambah neraka. Lah iku aja sampe. Malah selawase. Lawas. Mulane masalah ning donya tok, ora usah sampai tok akhirat. Ojo. Nah, kowe kan repot nggak jajai kowe. Seakan-akan mati besok. Pertanyaannya, apa setelah mati gak ada masalah? Ternyata tambah banyak masalah. Sebenarnya sementing ikhlas mun وإلا عباد الله المخلصين. Jadi kalian semua pasti merasakan siksa dan akan dibalas kecuali mereka sing ikhlas. Mesti wong ikhlas itu aman. إلا عباد الله المخلصين, kecuali kawulane Allah sing napa ikhlas. اللهم اجعلنا من المخلصين ya. Mugi kula jenengan sedanten termasuk tiyang sing napa ikhlas. Pokoke dilatih. Nek ora dilatih dipaksa. Pokoke latih paksa. Nggih Gus, pokoke paksa. Paksa, paksa supaya sampean ikhlas. Ya wow, misalnya kowe ngandalo pejabat, pejabat ya mati. Nak mati ora kuat, sing kuat namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi sehingga terlatih. Nah, bagaimana mungkin saya bisa hidup tanpa komunitas nasional, komunitas? Ya kamu yakini aja komunitas itu bisa saja mati atau benci kamu atau perubahan sistem. Ya kayak dhisik misalnya wong duwe wartel itu kayak sugih toko wartel. Bareng ono HP gitu. Tuntas. Dulu misalnya wong duwe telepon rumah itu koyo sugih, ono HP ya tuntas. Jadi perubahan-perubahan ini menjadikan kita tidak percaya terhadap dunia ini. Mesti ora iktimad, ora tetanggenan mbek dunia ini. Yang enggak pernah berubah hanya Allah Subhanahu wa Taala. Misalnya ngono, kowe sayang anak, iso wae anakmu sampean gedeng kowe, aja katut bojo. Kowe sayang tonggo, iso wae gedeng kowe. Utawa ana perubahan sistem sing dadekno kowe ra urip ning kono, misalnya kowe ndonga muga-muga disenengi wong bidukan, jebule kowe ditakdir urip di daerah lah. Enggak pernah tahu. Sing mesti abadi namung Allah Subhanahu wa Taala. Mulane إلا عباد الله المخلصين. Kecuali kaula-kaulane Allah sing mengikhlaskan amal hanya krana Allah Subhanahu wa Taala. أي المؤمنين tegese pira-pira mukmin. Utawi dawuh iki istisna istisna منقطع kang terputus. أي ذكر جزاؤهم. Utawa ngene, أي ذكر جزائهم utawi nutur piwalese para al-mukhlisin في قوله تعالى أولئك لهم رزق معلوم. أولئك te mengkono-mengkono sing ikhlas لهم tetep keduwe أولئك في الجنة رزق utawi rezeki معلوم kang wis ditentokno بكرة ing dalem wektu esuk وعشيا wektu sore. Rupane rezeki apa? فواكه iku pira-pira buah-buahan بدل dadi badal أو بيان utawa menjelasno للرزق maring rezeki. Bahwa tekang aran fakihah utawa wa utawi الرزق rupa فواكه ما perkara. يؤكل kang den pangan apa ما تلذذا krana enak-enakan لا لحفظ صحة. Ora kok krana jaga kesehatan. Jadi ning swarga iku mok sifate pakanan mung nggo enak-enakan tok, ora ana makanan pokok. Mergo makanan pokok, kowe mangan beras ning Indonesia kan nggo ketahanan fisik. Sementara di surga tidak perlu ketahanan karena dijamin fisik kamu abadi. Paham? Bisa ulang lagi ya. Kalau di dunia kan kayak butuh mangan pokok supaya mempertahankan fisik. Karena fisik kamu rawan rusak kalau tidak makan makanan pokok. Sementara di surga fisik kamu tidak mungkin rusak sehingga tidak perlu makanan sing pokok. Kabeh sifatnya makanan mau nggo enak-enakan tok. Ora perlu لا لحفظ صحة, ora perlu nggo jaga kesehatan. Mergo لأن أهل الجنة krana sak temene penduduk swarga iku مستغنون semugih kabeh عن حفظها saking jaga صحة بخلق أجسادهم sebab gawe jasad ahli swarga digawe للأبد krana selawase lawas. Jadi kamane di surga kamu tidak perlu mikir obat, gak perlu mikir makanan sing menguatkan karena fisik kamu sudah didesain abadi. Jadi butuh makan itu hanya menunjukkan untuk kenikmatan. Jadi kamane ada semuanya itu demi kenikmatan, tidak demi menjaga ketahanan. Karena tubuh kita pasti sudah tahan karena didesain للأبد untuk selawase lawas. وهم hale utawi ahli jannah iku مكرمون den mulyakno kabeh بثواب الله تعالى kelawan ganjarane Allah Taala. Maksudnya kelan ganjaran sing diaturno oleh Allah Subhanahu wa Taala. في جنات النعيم dalem swarga kang penuh nikmat. على سرر ing atase pira-pira napa bayang utawa pira-pira napa singgasana متقابلين hale adep-adepan kabeh. لا يرى ora ningali sapa بعضهم sebagian wong akeh قفا بعض ing sithoke sebagian sing liya. Jadi kamane ahli swarga iku ora ana wong ungkur-ungkuran. Dadi semua kalau ketemu madhep, ora koyo ning Jawa. Nek ora cocok mungkur. Iku ning donya, nek ning akhirat wis kabeh ketemu wani madhep. Artinya wani madhep gak ada masalah. Cara Jawa kan ngoten. Wong iku diutang aku, nak ketemu ora madhep. Wong iku tau bodoni aku, nak ketemu ora madhep. Di Jawa itu kan bahasa itu sudah benar. Orang itu punya utang saya sehingga kalau ketemu saya tidak berani tatap muka. Nah, di surga itu kalau ketemu berani tatap muka. Artinya apa? Antar mereka tidak ada masalah sama sekali. يطاف den iderno utawa diedarno عليهم ing atase ahli jannah على كل tegese saben-saben suwiji منهم saking ahli jannah apa بكأس kelawan gelas. وهو te الكأس الإناء iku ada بشرابه kelawan ana isine minumane كأس. من معين saking arak sing seger. من خمر tegese arak يجري kang lumaku apa ikilah khamr على وجه الأرض ing atase bumi jabane bumi كأنهار الماء kaya dene sungaine banyu. Jadi arak diharamno ning donya mergo soben dihalalno ning akhirat. Jadi malah ana ancaman sing ngombe arak ning donya ora bakal ngombe teng napa? Akhirat. Ya kecuali kalau mau tobat. بيضاء tur putih, أشد أشد tegese banget apane بياضا putih من اللبن dibanding susu. لذة tur enak أي لذيذة tegese enak للشاربين ketika sing ngombe. بخلاف خمر الدنيا kelawan bebritani arak dunya فإنها فإن خمر الدنيا iku كريهة iku ora nyenengno عند الشرب nalikane dinombe. لا فيها ora ana iku tetep ing dalem khamrah. خول utawi dadekno mabuk ما tegese perkara يختل kang iso ngilangno apa ما عقولهم ing akale wong akeh. Arak-arak di akhirat nanti itu tidak arak yang memabukkan. ولا هم lan ora ana utawa ahlul jannah عنها saking arak ينزفون iku didadekno mabuk sapa ngakeh. فتح الزاء وكسرها من نزف الشارب. وأنزف يسكرون tegese dadi mabuk sapa ngakeh utawa يسكرون dadi mabuk sapa ngakeh. بخلاف خمر الدنيا hale berbedane arak dunya. Jadi mereka ngombe arak tapi tidak mabuk. Mereka punya bidadari banyak tapi ora selingkuh, ora darani zina. Mulane ning donya ora usah zina, sampe ning akhirat ana widadari akeh. Ayu ora usah bayarno, wis ayu ora cerewet, ora njaluk blonjo, supaya penak lah. Ning donya ra pati ayu njaluk blonjo ngomel, aduh ribet. Pasti bojomu ora bojoku. وعندهم قاصر. Tapi ngalami kabeh ora apa-apa, sunnatullah napa? Ben seru menapa? Tapi sepi loh, omah omah esuk-esuk ora ono ngamuk sepi. Tapi angen-angen ya bener. Ben napa? Omah iku hidup. Omah iku napa? وعندهم قاصرات الطرف عين. وعندهم lan iku ana ing sanding ahlul jannah قاصرات الطرف utawi bidadari sing pandangannya itu terbatas. Maknane حابسات الأعين. Tegese mau membatasi pemandangan على أزواجهن ing atase bojone bidadari. Jadi ning swarga wis bojomu ayu enggak pernah memandang cowok lain. Gak kepikiran delok wong liya. Ora usah mbok takono. Nak ning donya piye, Gus? Tapi takono dhewe kok takon. Wong sing alami kowe kok takok aku. لا ينظرن ora ningali sapa para widadari إلى غيرهم maring liyane bojone لحسنهم krana apike bojone mereka عندهن ana ing sandinge widadari. Dadi widadari iku didesain mau roh gantenge wong mau bojone tok. Nak roh wong liya mbok ketok apa pokoke roh iku nak sing apik ya bojone tok. Nak ning donya piye coba takok. Nak ning donya kan bojom sering istighfar. Nah, nasibe aku wis untuk bojo ngene wis ngono. Sampai ngandani anak sing perawan ngene, "Nduk, kowe muga-muga aja ngalami koyo aku." Mateno wong tenan. Muji bojone wong liya ora tau gelem muji bojone dhewe. Lah nek takok, "Lah kok ngono, Gus?" Kowe lah utekem ya ngono. Ndi bojo iku ngeluh. Lah iya akhirnya diwales Pangeran bojomu untuk kowe ya. Lho, kowe dhek kelakonan ngono. Wah, tangga kabeh bojone ayu kok aku tok sing bisa terusno dhewe-dhewe. Wae kabeh dihisab dhewe-dhewe. Dan widadari kelakuannya ra ngono piye? Membatasi matanya hanya untuk suaminya karena mereka tidak pernah melihat kebaikan selain suaminya. Nah, nek di bojo ngono berarti من أهل الجنة. Ya mau cuancang ning kamar iku bener ora wong liya. Ben sing ganteng kowe tok, jen sing lanang kowe tok. Tapi dianggap wong stres ya. Kena undang-undang saiki penjara. Ngajak bojo ora gelem kok peksa napa? Iku mesti bojone ayu sing akeh mlebu penjara. Nah, bojone elek kan padha ora gelem ya. Bapak udah ada kiai, kiai ini lucu, konco akrabe bapak. Dari cara apa? Cara koncone bapak ini. Ono wong bojone elek, iku sok ben hisabe gede. Lah kena apa iki? Lah anak ora tahajud salahno Pangeran, wis bojo elek kok ora duha, ora tahajud. Nak bojo ayu nu pantes, ora tahajud perkara kelon, wis elek ora tahajud ya opo wae. Dadi kiai iku memperberat hukum. Jadi cara kiai iku, wong kok bojone elek, iku sok ben disalahno Pangeran. Kenapa ora tahajud? Nggih ngantuk, Gus. Lah kowe iku bojomu elek kok ora tahajud, dan nek bojomu ayu, malah ora tau tahajud. Mulane Pangeran gambaro Nabi sempurna. Nabi ku nak tahajud, iku Aisyah turu ning ngarepe. Aisyah ku ayu perawan turu ning ngarepe. Iku tetep diterusno tahajud. Jajal kowe di bojo ayu, apa tahajud terus bojomu gelem, kira-kira mbok terusno to? Milih ndi? Oh, bojomu elek wae ora tau tahajud, mau kelon apa meneh bojomu. Kanjeng Nabi gambarane iku pe salat, Aisyah turu ning ngarepe, iku diterusno salat. Sampai Aisyah kecewa, piye wong iku malah tahajud terus sih. Masyhur ngene ngene hadis-hadis. Nah, kowe ora ngarah, kowe kebayang. Di bojo ayu, ape tahajud, pas bojo apian. Lah iku parah meneh wis bojone elek. Kelon ra gelem mergo elek, tahajud ra gelem mergo ngantuk, gak di prestasi. Lafit ora donya ora akhirat. Parah wis parah wis. Marah ini niku marah ini. Jebule dongane kebanteren, ya Allah, meskipun di dunia aku di bojo elek, kula nyuwun bidadari sing ayu teng akhirat. Bojomu tangi telabrak. Ora usah ngono, ora usah ndonga, wis pokoke ya Allah. Kabeh ono gentine, Gusti. Tapi bahasane aja jelas, ya Allah. Kabeh ono apa? Nah, bojomu ngamuk, apa, Mas, maksudnya? Yo, maksudnya ra piye, biasa wae. Mulane kula nek ana imam ndongakno ngono iku ora mentolo. Imam salat jenazah, jane donga iku ora usah banter-banter. Lha donga kok ngene, misale Ruhin mati, iku nak dongane ngene, ya Allah وأبدله زوجا خيرا من زوجه ودارا من داره. Itu nak diterjemah bojomu ngamuk loh. Ya Allah, kasih dia istri yang lebih baik ketimbang istri yang sekarang. ودارا خيرا من داره, kasih dia rumah yang lebih baik timbang rumah yang. Tapi alhamdulillah do ra paham yo. Amin. Amin. Padahal doa itu sangat menyinggung loh. Iya, isih do hafal donga iku. Iku aja terusno, maksudnya iku. Nah, ana wong mati kan dongane di antara ya اللهم, terus pokoknya وأبدله زوجا خيرا من زوجه ودارا, itu nak diterjemahkan, Gusti, niki mawon teng donya dibojo ngeten iki teng donya mawon. Genti nggih, Gusti, teng akhirat. Kan artinya ngono. Apa وأبدله digenti tambah, Gusti. Tukar tambah maksudnya, Gusti. Jadi wong ra paham barokah. Ya, amin. Nah, kula mboten nate maca donga niku. Langsung ودارا خيرا من داره. Mergo nak زوجا kadang sing wedok isih nangis, cek muni muni amin amin, wah perkara gitu. Maksudnya doa iku ya ora ngono, tapi terjemahannya kan ngono, وأبدله زوجا خيرا. Maksudnya gini loh. Jadikan kalau istri kamu itu nanti masuk surga, berarti terjemahannya itu jadikan watak istri ini lebih baik ketimbang watak yang sekarang. Plus ada tambahan di sana karena nanti kan widadari Ibrahim jarimu 70 ya. Berarti 71 apa 70 plus bojomu? Gak, 70 itu 71. Tapi jare ngomong paling ayu sing kok donya yo. Tenan apa ora ya, kowe sampeyan delok wae, ora usah takok aku saiki, sampeyan delok. Lah, gunane opo kowe takok aku, jebule kelebu neraka? Gak penting, ngono iku rasa kiai ini goblok, takoki ngono dijawab, ora usah dijawab. Mlebu swarga sik, lagi takok. Lah, nek kono bantah, nek isi swarga ora usah takok. Lah iya, padha ae mlebu neraka, gunane opo roh iku? Ya ora usah takok ya. Pokoke kok ning swarga ketemu, ya Gus, bener jebule jenengan ngono. Gampang kan? Ya tapi aku aja padha, mosok santrine entuk 70 kene 70 ya ora. Tetep aku ora trimo, jumlahe padha ya ora trimo. Kadar ayune padha ya ora trimo. Tetep mbek Pangeran ya tetep beda tetep. Padha-padha numpak pesawat ya tetep beda kelas e, sembrono ya. Tetep beda. عين tur apik mripate ضخام الأعين, terus mripate iku gedhe حسانها tegese jembare أعين. Jadi nak wong Arab bayangno wong ayu iku ya mripate gak sipit. Ya pancen ya tenan, kowe ro wong ayu Arab mbek ayu Cina tetep ayu Arab. Mergo ayu Arab khase napa? عين ضخام الأعين, mripate gedhe. Sa ayu-ayune wong sipit mbek ayune wong ya cek wae saiki. Lah, ayune wong Uzbek mbek ayune wong Cina, kowe milih ndi? Uzbek, senajan to ngono mbok pilih ya ora gelem pokoke. Mau ngongkon milih wae. Milih ndi kan? Ayune Uzbek mbek Cina. Uzbek, tapi sing mbok pilih ora gelem. Ya milih wae, saya apa? Mau milih. Maksudnya itu tenan bener Pangeran, pokoknya ayu sing kelas standar sing ضخام الأعين. كأنهن koyok-koyok setuhune widadari في اللون iku بيض iku endok, maksudnya للنعام kedue burung unta مكنون kan tersimpan مستور tegese disimpen بريشه kelawan utawa ريشه kelawan apa sayape utawa iku lho sing bulune ikilah النعام, maksudnya koyok endok putih sing terselip utawa tertutupi oleh bulu, maksudnya indah. Ya wong ayu transparan ambek rontok kena kere iku seru sing rontok kena kere ngono lho. Pokoke ngono. Kowe milih wae, senajan turun kesampaian, pokoke milih saiki wae. لا يصل ora tumeka إليه maring ikilah apa أعين utawa maring ikilah عينيهن apa غبار apa bledek. ولونه وهو البياض في صفرة أحسن ing dalam agak-agak kekuningan أحسن ألوان النساء iku luwe apik-apike warnane wong wedok. Pokoke ora usah takok, sebenarnya lakoni. فأقبل mongko madhep sapa بعضهم sebagiane ahlul jannah. أي بعض أهل الجنة tegese sebagian ahli swarga madhep على بعض ngatasé sebagian يتساءلون hale saling takok sapa ahlul jannah. عما saking perkara مر kang wis liwat apa ما بهم kelawan ahlul jannah في الدنيا ing dalem dunya. Ini kula terus nomor ora iso dilereni. Niki kan ceritane ngeten iki. Wong ahli swarga niku nek ning swarga niku takok kanca bisnisnya ning donya. Nah, mitra bisnisnya iku mlebu neraka karena kafir. Iki nunjukno nak wong soleh iku oleh kancanan wong kafir. Asal ndak harbi loh ya. Saya ulang lagi ya. Misalnya kowe urip ning Uni Soviet atau urip ning Korea atau bahkan urip ning Jakarta. Kan bisa saja mitra bisnismu ini orang kafir. Tapi dia perlakuannya ke kita baik, urusan profesionalitas kerja juga apa? Baik. Singkat cerita, ketika di dunia aku sempat misalnya kayak dijak dugem gak gelem, dijak zino gak gelem, terus dijak maling gak gelem, terus si kafir tadi ngomentari ini, kenapa kayak ra gelem zino, ra gelem maling? Ya kita nanti kan dibangkitkan, dimintai tanggung jawab. Terus dari sing kafir gak tenan ngono iku. Mosok orang mati mau dibangkitkan lagi? Nah, ketika perdebatan zaman di dunia terus mbok akhiri, ya wes karuane sok mben. Nah, ternyata kalimat sampean karuane sok ben mbek Allah diwujudkan ketika kamu nanti masuk surga. Kowe takok, "Ya Allah, saya beri hak ketemu teman saya yang berdebat sama saya." Singkat cerita, kamu dikasih lorong sama Allah untuk ketemu dia. Kancamu wis ning neraka. Dadi nunjukno wong nak ora kesampean dendame gak lega, iku menusa. Oh, wis menusa wis ngono kabeh. Sampai ning swarga iku nak ora kesampean dendam, akhirnya ketemu. Ketemu ning neraka. "Piye saiki kowe mbek aku bener di? Nyatane aku saiki ning swarga. Kowe kan sing ngomong nak aku wis mati iku ora iso tangi meneh. Nyatane aku saiki tangi. Tangiku ning swarga, kowe neraka." Bar ketemu kabeh lega lagi dibalekno ning swarga. Lha disebut فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Jadi nanti kamu yang punya teman-teman di masa lalu dikai kursi, dilungguhno dhuwure neraka, tapi sudah diatur mbek Pangeran sedemikian rupa supaya kowe ora ceblok. Tapi nak aku milih ora usah jajal jah, masih tetep wis milih. Artinya nak kowe dendam ku dituruti mbek Pangeran. Misalnya ana wong sing ya ning donya kok ngojang ngaji tak untuk apa? Kowe cek mangkel diomongi ngono. Terus kowe baru kayak ngaji jalan mlebu, iku ora lega nak gak ketemu wong iki. Lah repote jebule ketemu wong iki swargane sak dhuwure kowe. Wah ya. Repot. Akeh-akeh ora, insyaallah ora. Nek sing ngenyaki insyaallah ora bakal swarga sak dhuwurmu. Tapi yo nak umat Nabi muga-muga disepuro. Nak dhuwure takoki, "Lho, kita ngenyek aku kok swarga sak dhuwurmu?" Bar iku aku gebuten terus istighfar. Sementara ke bar tanya dendam terus, mulane swarga ndek. Lah nak ngono ya repot to. Tapi intine ning ayat iki iku ana wong soleh kancanan wong kafir. Zaman ning donya sering dinyek nak sok ben ra ono hari kebang. Lah iku wong sing mukmin mlebu swarga iki gak lega sedurunge mengkonfirmasi ulang ketemu koncone sing zaman ning dan iku ambek Allah diberi hak. Napa diberi? Hak itu disebut apa? فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Pun jenengan terus قال قائل منهم gak diterangno ora iso ngakhiri, pokoke ngono sok ben terusane قال قائل منهم إني كان لي قرين. Saya itu masih ingat cerita guru saya ketika masih sekolah, masih kecil. Ada anak baru latihan bahasa Arab mufrodat. Jadi dia taunya kalau يد itu tangan. Kalau أنت itu kamu. Ya kalau jalan ya سار. Kalau kepala ya رأس. Kalau saya ya أنا. Ketika dia baru ahli mufrodat, di Arab kepalanya diusap-usap sama orang Arab. Kata si santri tadi, "Ya Syekh, يد أنت، سار سار, على رأسي أنا," katanya. Ya artinya sama. Jadi, ya Syekh, yaitu يد أنت berarti tangan Anda, سار سار. Terusannya itu على رأسي أنا, pada kepala saya. Jadi dia belum bisa mengatakan misalnya يدك على رأسي, tapi ya يد أنت، سار سار، على رأسي أنا. Nah, semoga semua dialek tadi nggak termasuk kategori yang itu. Saya dulu sekolah kakak kelasnya Gus Zofur itu ya punya temen kalau dimarahi di kelas itu bilang, "Gus, tadi saya dimarahi di depan الذين aja." Jadi Apa maknanya الذين katanya? Katanya di depan orang apa? Banyak. Karena setiap ngaji الذين wong akeh. Jadi kalau dimarahi di depan publik berarti dimarahi di depan الذين. Nah, ini kapan, saya tadi pamit sama Gus Sofur itu kapan-kapan bisa disewa enggak, Gus? Bisa kan? Ini menurut saya masalah yang lumayan serius. Saya pernah ya didolani lah sama Habib Soleh Alatas dari Tegal. Ternyata kru dari TV 7 atau kru dari Khazanah sering juga minta masukan dari beberapa narasumber untuk memberi penjelasan tentang tarikh sebenarnya, misalnya tentang Umar. Di sini biasanya khas ulama itu dilematis karena kalau ngasih biasanya pemeran perempuannya benar-benar perempuan. Jadi resikonya kalau cantik itu nanti jadi masalah اختلاط الرجال والنساء. Kalau tadi enggak, karena Anwar tiga mungkin. Atau mbak-mbaknya enggak mau berdampingan dengan Abu Jahal, enggak tahu tadi. Jadi saya enggak tahu tadi pertimbangannya itu فقها atau apa, trauma ya, karena takut itu. Para adik-adik santri yang saya cintai, saya bersyukur sekali karena saya biasanya nggak pernah mengacara mau itu hasanah, ini mutar ya, karena yang merintahkan guru kita yaitu Kiai Haji Agus Abdul Ghafur. Begini, saya punya usul pada anak-anak. Saya bagaimanapun sangat mencintai Pondok Al Anwar. Saya usul sama anak-anak, terutama yang putra ya, supaya tetap menghafal fikih. Jadi kalaupun ditakdir nggak bisa berbahasa Arab kayak tadi, kayak Abu Jahal dan siapa tadi, Sayyid Hamzah dan sebagainya, setidaknya menghafal ahkam fikih, الأحكام الفقهية. Jadi saya mohon muhafadzahnya itu tidak hanya Quran لفظا وتلاوة, tapi menghafal ahkam. Ini penting sekali karena kelebihan kita di kampus. Ini pengalaman saya kerja di kampus. Keunggulan kita adalah kita ini hafal kepastian hukum fikih. Jadi misalnya Kangkang harus hafal meskipun nggak bisa baca teksnya, kalau عدة المتوفى عنها زوجها itu أربعة أشهر وعشرا. Kalau dia من ذوات الحمل وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن dan sebagainya dan sebagainya. Ini penting sekali karena ternyata yang saya baca beberapa orientalis atau beberapa orang barat itu masuk Islam itu karena Islam itu dianggap hukumnya itu detail. Termasuk mengatur pernikahan, perceraian, tata kelola ekonomi, tata kelola negara dan sebagainya dan sebagainya. Saya pernah ditanya menyangkut ekstremis. Kalau dalam bab dosa, dosa besar misalnya, أكبر الكبائر بعد الإشراك بالله adalah قتل المؤمن. Jadi dosa terbesar setelah إشراك بالله adalah قتل المؤمن. Membunuh orang mukmin. Lalu pertanyaannya adalah kita hidup di negara Indonesia yang penjahatnya ya mukmin atau muslim, yang kadang premannya juga mukmin juga muslim. Lalu kalau kita membela diri, duel gitu dengan penjahat, lalu kita akhirnya membunuh si penjahat tadi, apakah masuk ayat ومن يقتل مؤمنا متعمدا karena dia orang mukmin? Jawabannya adalah kitab fikih itu menyediakan bab namanya kitab السيل bahwa من قتل دون ماله فهو شهيد. من قتل دون أهله فهو شهيد. Orang yang duel dengan penjahat kemudian dia mati adalah dia mati syahid. Dan dia kalau terpaksa membunuh, tentu ada aturan-aturannya ya dengan tartib yang ditentukan di kitab-kitab fikih. Itu penjahatnya damnya itu مهدر. Sehingga dia tidak kena qisas. Si صاحب البيت tadi, yang punya rumah tadi. Sehingga dengan fikih-fikih yang detail saya harapkan santri Sarang. Karena dulu Mbah Zubair itu ma'ruf بالفقه. Saya sering kalau ngajar cerita bahwa misalnya Gus Yofur ngaji sama Mbah Mun, Mbah Mun ngaji sama Mbah Zubair, Mbah Zubair ngaji sama Mbah Fakih Maskumambang, Mbah Fakih ngaji sama Mbah Mahfud Termas. Lah, Mbah Mahfud ini muridnya Sayyid Abi Bakar Syatho, صاحب الإعانة. Sayyid Abi Bakar Syatho punya kakak namanya Sayyid Umar Syatho. Itu dulu kiainya Mbah Mat, Mbah Mat, mbahnya Mbah Mun itu. Mat Su'aibin. Itu dulu berwasiat kalau gojlok adiknya Sayyid Abi Bakar Syatho yang punya kitab I'anah itu. Ra ono gunane mulang kitab gede-gede, sing penting ku apal kan. Akhirnya kita ini korban konsepnya Sayyid Umar, jadi disuruh muhafadzah. Karena memang harus hafal, jadi mahfudot saat tadi jagoan sama Bisofur, apa ingat ketika dulu muhafadzah? Karena kalau kita muhafadzah hanya alfiyah itu gurunya bisa kita akali. Kalau kita pura-pura, guru itu biasanya malu nyemak pakai kitab karena dikira nanti tidak hafal. Akhirnya murid-murid tahu. Mesti kebut ya, Gus. Enggak mesti bingung. Jadi ada trik. Ya akhirnya betul anak-anak dikebut terus, gurunya semuanya terus wes pun, Pak. Jadi bisa diakali juga, akhirnya ya lolos. Terus cerita kedua ini kisah nyata. Saya dulu itu dengan Gus Ghofur musyawarah, Fathul Mu'in, macam-macam. Pernah digojlok sama bapak. Aku masuk krungu kon alim fikih ambek Gus Ghofur makili Anwar, tapi aku ora percaya kon iso jawab pertanyaan. Napa, Pak? Itu ada seorang imam lupa baca Fatihah, langsung baca Sabbihisma rabbikal a'la. Kemudian makmum bilang subhanallah. Karena si imam tadi hanya hafal tadi tiga juz tadi. Itu enggak pede. Ganti wadduha. Wadduha makmumnya masih bilang subhanallah. Akhirnya ganti surat yang dia pasti benar, yaitu ganti kulhu. Karena dia dikira kalau surat panjang itu salah, akhirnya diganti kulhu masih subhanallah. Lalu makmum tahu ini nggak ada solusinya kecuali dijelaskan secara jelas. Orang mau Fatihah. Lah itu fikih kita, makanya saya berharap nanti Gus Ghofur juga ngarang fikih yang seperti ini. Apakah yang seperti itu membatalkan sholatnya makmum? Karena darurat. Hanya subhanallah nggak memahamkan. Dia mau tidak mau harus ngomong. Kalau masalahnya itu udah baca Fatihah. Nah, ini nanti supaya jadi Bahtsul Masailnya Anwar 3 itu kalam ini termasuk membatalkan apa? Enggak. Karena kalau cari padanan ayat Quran tentang Fatihah juga tidak yakin imamnya paham. Misalnya pura-pura baca walaqad atainaka sab'am minal mathani yang artinya Fatihah juga saya yakin imamnya juga gak paham. Jadi ini ada masail-masail fikih yang setelah ditanyakan memang fikih dulu itu tidak memuat. Kita harus kreatif, tapi bukan berarti merasa ijtihad. Untuk jawab beberapa pertanyaan. Terus cerita keempat, ini tentang guyonan-guyonan ilmiah. Dulu itu kata Mbah Mun itu sering cerita, dan ini etika modern ya. Kebetulan norma modern dalam dunia akademik seperti ini, yaitu skeptisme. Jadi orang itu harus agak ragu kalau dengan pendapatnya. Ada seorang alim itu yakin kalau orang naik bulan itu tidak mungkin karena dia percaya dengan teks Al-Qamar itu fis sama'ir rabi'ah. Tapi kata muridnya, itu Kiai Kudus semuanya, dua-duanya Kiai Kudus, itu kiai terkenal semua. Kalau menurut muridnya pokoknya mungkin, Yai. Orang mungkin, terus dia cerita pola Rasulullah gini, panjang lebar. Itu bantah-bantahan itu sampai 3 jam, sampai dekati fajar. Setelah dekati fajar kata gurunya, pokoknya cara aku gak mungkin. Terus muridnya bilang, Alhamdulillah, dia pun mboten nopo-nopo. Gurunya janggal. Kenapa kamu sekarang taslim, padahal mulai tadi kamu terus bantah saya? Karena guru saya sudah bilang menurut saya, itu haknya guru. Kalau bilang menurut saya. Tadi Anda bilang, oh, Pak Guru bilang pola Rasulullah, Rasulullah. Itu Rasulullah itu milik kita semua. Jangan-jangan tafsir guru salah. Makanya saya bantah terus. Jadi itu unik. Tapi kalau sudah menurut saya, ya sudah, itu menurut apa, menurut guru. Kalau tapi bilang kalau pola Rasulullah gini-gini, bisa saja guru salah dalam menafsirkan pola Rasul. Ini penting sekali dalam ulumul Quran. Saya yakin Gus Ghofur lebih tahu. Misalnya begini. Saya sering kali digugat oleh para saintis. Pak Baha, dalam proses embriologi itu tidak ada min alaqin segumpal darah. Yang ada dalam embriologi itu alaq itu ya semacam zigot yang nempel di dinding rahim. Kemudian itu yang nanti jadi janin. Kalau segumpal darah ya orang keguguran katanya. Nah, terus saya tanya, apa ada di Quran itu segumpal darah? Kata dia ada min alaqin. Saya bilang, saya ini hafal Quran, tidak ada kata segumpal darah. Kalau min alaqin ada, kata saya gitu. Terus, tapi kata kiai-kiai itu begitu apa? Ya tapi tetap Qurannya itu min alaqin, bukan segumpal darah. Yang ada segumpal darah itu terjemahannya, bukan Qurannya, kata saya gitu. Ini penting saya utarakan. Nanti kalau terbukti secara sains bahwa nggak ada proses embriologi itu segumpal darah, itu yang salah bukan Qurannya. Tapi kita yang mengartikan bahwa alaqin itu segumpal darah. Sehingga kalau kamu mengartikan alaqin segumpal darah, kamu harus bilang ini menurut saya, bukan menurut Allah dan Rasul. Nanti kalau kamu bilang segumpal darah menurut Allah dan Rasul, berarti kalau penelitiannya salah, yang salah Allah dan Rasul. Nah, meskipun tentu sesuai ilmu balaghah bisa saja min alaqin benar-benar maknanya segumpal darah, karena untuk litahjin atau untuk litaqbih ya, supaya manusia tidak sombong diceritakan dia diciptakan sejenis segumpal apa? Darah, bukan harus materinya dari segumpal darah, tapi sejenis itu. Ya, untuk supaya manusia tidak sombong. Bisa saja kalau cara balaghah demikian. Ini kembali ke Umar tadi, saya ketika melihat drama Umar tuh, Sayyidina Umar itu berkali-kali punya pendapat. Karena beliau tuh sering solid, sering akurat, sampai penggemar beliau menghentikan هذا ما رأى الله ورأى عمر. هذا ما رأى الله ورأى عمر. Ini pendapat Allah dan pendapat Umar. Sampai Sayyidina Umar marah besar, لا تقولوا هذا حكم الله وحكم عمر، ولكن قولوا هذا حكم عمر. إن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمن عمر. Kamu jangan mengatakan kalau ini pendapat Allah, tapi katakan pendapat Umar. Jadi kalau benar ya من الله, kalau salah dari apa? Umar. Tapi sekarang banyak beberapa organisasi ekstrim yang semuanya itu di atas namakan Allah. Mungkin Gus Zofur lebih tahu, lebih ngalami. Orang itu kalau benci seseorang yang kelas nasional, wah, itu sudah dihujat, dimaki-maki. Kita yang menemani mereka itu juga dihujat. Wong fasek, wong keliru kok dikancani. Karena pikiran fikihnya adalah kita harus تفريق بين الحق وبين الباطل. Harus jelas ada demarkasi mana hak, mana apa? Batil. Itu fikih yang sementara kita pelajari. Sehingga mungkin orang enggak, apa ya istilahnya, akan menyalahkan lah saat kita bertemanan dengan orang yang macam-macam di Jakarta, apalagi orang liberal macam-macam. Tapi kalau sampean ngaji lagi di atas itu, misalnya belajar ilmu tasawuf, kita diajar ya kan, kalau kamu berteman sama orang dolim, ما تدري ماذا يختم به. Orang dolim itu kamu pun tidak tahu ماذا يختم به. Jangan-jangan dia يختم بحسن الخاتمة. Kamu juga nggak pernah tahu ماذا تختم. Apa kamu nanti تختم بحسن الخاتمة apa سوء الخاتمة. Sehingga orang-orang tasawuf itu melihat orang dolim ya tetap hormat. Karena tidak tahu nanti akibatnya, jangan-jangan dia husnul khotimah. Kita yang su'ul khotimah. Ini penting bagi anak-anak Anwar 3, murid-murid Gus Zofur, sehingga orang-orang alim itu harus kamu beri ruang meskipun secara zahir berteman orang-orang yang macam-macam. Karena itu ada ilmunya. Kita tidak ngambil sikap itu ada ilmunya. Makanya di kitab Bidayatul Hidayah, beberapa kitab tasawuf diterangkan, kalau kamu melihat orang fasik, jangan-jangan يختم بحسن الخاتمة. Kamu ndak. Kita ingat cerita Wahsi. Wahsi itu orang yang dilaknati Rasulullah karena قاتل حمزة. Ketika Nabi أكثر من لعن الكفار, malah نزل قوله تعالى ليس لك من الأمر apa? شيء أو يتوب عليهم. Dalam surat Ahzab, ketika Allah mensifati orang munafik, itu masih ada kata ويعذب المنافقين إن شاء. Masih ada kata أو يتوب عليهم. Kemungkinan orang munafik adalah Allah menyiksa mereka إن شاء atau memberi tobat. Sehingga banyak ulama, terutama guru kita Syekhina Kiai Maimun Zubair, itu berteman orang macam-macam nggak masalah. Dan kadang-kadang banyak menimbulkan kekecewaan. Ini nanti nggak ada تفريق بين الحق وبين الباطل. Nah, saya akan menjelaskan di sini bahwa itu ada ilmunya. Ada ilmunya. Banyak orang sing لعنه رسول الله. Bahkan دعا عليه رسول الله, kayak Wahsy, kayak Khalid bin Walid. كيف يفلح قوم فعلوا بأنبيائهم هكذا. Zaman itu بنبيهم هكذا. Yaitu ketika Rasulullah perang Uhud itu شج وجهه وكسرت رباعيته وأدميت لثته. Ketika Nabi babak belur wajahnya, kata beliau, كيف يفلح قوم فعلوا بنبيهم هكذا. Tapi apa yang terjadi? Justru Khalid bin Walid itu masuk Islam. Wahsy قاتل حمزة juga masuk Islam. Sehingga saya meskipun punya sikap, tentu saya sebagai orang punya pilihan gaya hidup. Mungkin saya ya akrab lah kalau sama misalnya Mas Nusron itu. Tapi kalau Gus Zofur akrab. Tapi saya menghormati, itu pasti ada ilmu. Saya jaga jarak ya ada ilmunya. Gus Zofur berteman juga ada ilmu. Nah, ini yang saya harapkan dari Anwar. Mohon ilmu ini diperkuat karena basis terkuat peradaban adalah ilmu. Ilmu menyediakan segalanya. Sama masih ingat Gus Miek Ploso itu akrab sama bapak saya karena beliau senang semaan. Kebetulan pendiri semaan Jantiko itu bapak sama Gus Miek. Jamiyah anti koler dulu awalnya. Selama lama diganti Mantap, terus di era putra-putranya diganti Dzikrul Ghofilin. Itu kalau jagongan sama bapak itu beliau bilang intinya begini. Iya, nahi mungkar, kenal ora gelem kok nahi mungkar. Oleh proses piye, oleh tarbiyah piye, kenal ora gelem. Meskipun tentu anak-anak tidak saya sarankan seperti Gus Mek, karena jadab Anda tidak mesti sukses kayak Gus Mek. Nah, itu kan resiko. Karena untuk sukses itu butuh keramat, butuh macam-macam lah. Kalau sampean latihan gitu pasti ditangkap keamanan itu. Karena itu masalah gitu, kalau di pondok masalah. Tapi apapun itu, kita punya cukup khazanah ilmiah untuk melihat itu. Saya berkali-kali kalau acara di Pondok Hajan sering bilang, berteman orang fasik itu tidak boleh. وإن كان ذا شر فجنبه سرعة. Kalau berteman orang fasik itu nggak boleh karena nanti ketularan fasik. Tapi kalau dibalik, pertanyaannya dibalik. Mbah niki membina orang fasik. Dan di antara membina tentu prosesnya itu berkawan macam-macam. Kalau dibalik itu menjadi haram apa halal? Bukan dibahasakan berteman orang fasik, tapi membina orang fasik. Ini penting saya utarakan karena khazanah kita itu banyak. Saya berharap ulumul Quran di sini sampai yang seperti itu. Saya beberapa kali belajar kitab Hayatus Sahabah. Di situ ada satu aplikasi Ahkamal Quran, baik yang fikhud dakwah maupun fikhul ahkam. Saya di situ yang paling saya kenang adalah cerita-cerita, misalnya termasuk yang dikutip Habib Zain bin Semit dalam kitab Al-Manhajus Sawi. Suatu saat ada ustadz, saking semangatnya nahi mungkar, karena si Harun Rasid sering salah, didatangin. Kata si ustadz tadi, "إني ناصح لك، فمشدد عليك، فلا تجدن في نفسك علي شيئا." Saya akan memberi nasihat Anda, tapi saya agak ekstrim, agak keras. Mohon kamu jangan tersinggung, Anda jangan tersinggung. Anda ya Amirul Mukminin jangan tersinggung. Tapi apa kata Amirul Mukminin Harun Ar-Rasyid? "اسكت يا جاهل." Kamu ustadz bodoh, kata itu. Terus فإن الله تعالى قد أرسل من هو خير منك إلى من هو شر مني. Ini saya terpaksa bahasa Arab karena tadi takut kalah sama Abu Jahal tadi. Jadi ini mohon sekali, ini kompetisi. Jadi kalau Abu Jahal saja bisa bahasa Arab, masa saya kiai tidak bisa bahasa Arab? Jadi saya tadi itu, ya kan di Abu Jahal saja bisa bahasa Arab. Fasih lagi tadi. Yang saya kecewa dia sopan ngasihkan mic tadi. Judulnya sudah benar, gak sopan tadi kok gak bener ya. Jadi memerankan Abu Jahal memang harus gak sopan. Tapi semoga berakhir, nanti diteruskan jadi Abu Jahal repot. Nah, ini kata kata Harun Ar-Rasyid. إن الله تعالى قد أرسل من هو خير منك إلى من هو شر مني. ومع ذلك قال تعالى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Tentu kita tahu Allah mengutus Musa dan Harun, atau Musa saja yang populer. Musa itu من هو خير منك, tentu Musa itu lebih baik ketimbang Anda. إلى من هو شر مني, tentu Fir'aun itu lebih buruk ketimbang saya. Itu saja masih ada aturan فقولا له قولا لينا. Kamu harus ngomong yang halus. Kok kamu dakwahi saya mau pakai kasar? Akhirnya si فسكت tadi yang gurunya langsung ustadz, yang ustadz tadi langsung diam dan ngakui kalau Harun Ar-Rasyid lebih alim ketimbang dia. Nah, saya harapkan nanti ulumul Quran di Setai tiga itu tidak sekedar mengenali mufrodat, tapi mengenali makna terjemah, juga makna yang bisa disimpulkan dari ayat-ayat Qur'aniyah. Sehingga nanti keyakinan saya ya, apapun berubahnya zaman, nanti Quran itu tetap bisa dibaca kalau cara maknani seperti itu. Tapi kalau Anda maknani mufrodat, resikonya adalah mufrodat yang disebut itu kadang sudah tidak ada. Yaitu tadi misalnya والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Tentu sekarang kita naik Innova, kita naik mobil, bukan naik خيل, bukan naik بغال. Tapi kalau dimaknani secara tadi, pokoknya ada مركوب, ada tunggangan yang kita naiki, ada tunggangan, dan kalau kita dapat nikmat tunggangan itu, kemudian kita syukur, لتستووا على ظهوره, ya yang penting ثم تذكروا نعمة ربكم. Ini penting saya aturkan karena saya berkali-kali berdebat juga. Kalau di kota itu kan ada dialog. Bahkan ini mungkin Gus Zofur lebih tahu ya. Saya pernah di UII itu pernah disurati sama Majelis Mujahidin Indonesia. Di situ diterangkan kalau sekian terjemahan Kemenag itu salah sekian, miliknya UI salah sekian. Nah, di antara yang diundang itu saya dianggap makili UII. Tapi apa yang terjadi? Mereka itu karena maknani itu pakai mufrodat. Tidak mau pakai ilmu balaghah, tidak mau pakai analisis-analisis yang harusnya terjadi dalam ulumul Quran. Saya punya contoh demikian. Saya sering belajar kitab namanya Kitab Ar-Risalah, karangannya Imam Syafi'i ketika sering surat-suratan sama Abdurrahman bin Mahdi. Kata Imam Syafi'i, Quran itu lisanul Arabi dan lisanul Arabi itu awsa'u lisanan, lisan yang paling luas. Sehingga ketika beliau ditanya, "Kenapa Anda mewajibkan tolabul ma', mencari air, ketika orang harus tayamum di perjalanan?" Terus Imam Syafi'i menjawab, "Falam tajidu ma'an." Kemudian kalian tidak menemukan air. Itu baru fatayammamu sha'idan thayyiban. Beliau dengan enteng mengatakan, la yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Orang yang belum pernah mencari tentu tidak bisa dikatakan tidak menemukan, tapi tidak tahu namanya. Jadi kalau dikatakan tidak menemukan pasti ba'da sabqit tolab, setelah mencari. Kalau belum mencari kok mestinya tidak tahu, bukan bisa dibahasakan tidak menemukan. Nah, saya berharap anak-anak ini karena ditunggui Mbah Mun yang ma'ruf dengan tafsirnya Gus Ghofur. Karena Mbah Mun itu murid Said Alawi. Said Alawi punya karangan Pakirat Faidul Khobir yang di Said Alawi dengan Habib Abdurrahman Al Musawa kalau nggak salah. Yang nyarahin agamanya Syekh Zamzami. Dulu saya belajar itu juga sama Gus Ghofur karena dulu yang ngajar Mbah Mun sendiri. Saya juga sering menerima keluarnya Gus Ghofur di Jakarta, di mana-mana orang analisis Quran itu tidak pakai ilmu balaghah. Ini repot sekali. Karena kalau kita tidak pakai balaghah, maka al adat yufidul hasro. Kalau dalam kaidah usul fikih, al adat la yufidul hasro. Ketika Allah pakai kata hitungan itu belum pasti hasr. Jadi taruh saja misalnya begini, ini yang kisah nyata dalam hadis sahih. Ketika Rasulullah itu memintakan maaf sama orang munafik, terus kata Allah mengingatkan, in tastaghfir lahum sab'ina marratan falan yaghfirallahu lahum. Kata Nabi, jika 70 tidak bisa dimaafkan, wa sa'azidu ala sab'in. Ya sudah, saya tambahi lebih dari 70. Ternyata sama Allah didawuhi, maksudnya tidak gitu. Kamu mintakan ampun untuk orang munafik maupun tidak, sama-sama tidak saya ampuni. Sehingga terus ada kaidah al adat la yufidul hasr. Ini penting dalam ulumul hadis atau ulum usul fikih. Karena kalau nuruti adat, Nabi sering dawuh misalnya man sholal bardain dakhalal jannah. Orang yang sholat pada waktu dua dingin, yaitu subuh dan asar, dakhalal. Terus kamu mau tidak sholat zuhur misalnya dan sebagainya dan sebagainya. Nabi sering menyebut kebenaran, misalnya kebaikan adalah ini ini. Terus kamu tidak akan melakukan kebaikan yang lain, tentu tidak mungkin. Ini masalah-masalah yang menurut saya serius semenjak ada banyak ormas-ormas yang sidik-sidik katanya kembali ke Quran dan apa? Hadis. Itu tapi kalau guyonannya orang-orang pesantren, ya kamu saja yang kembali. Karena keluar Anda terlalu jauh. Kalau kita, kita tidak perlu kembali, wong sudah di dalam katanya. Yang keluyuran kemana-mana kan kamu. Kalau kita tidak pernah kemana-mana. Jadi ngapain kita yang kembali? Anda saja yang apa? Kembali. Jadi ini penting ya, penting-penting sekali. Karena saya, pengalaman saya di Jogja, pengalaman saya di Jakarta ketemu orang macam-macam itu, memang, nah ya, di Jakarta pernah ada satu acara. Ya acara seperti ini. Itu yang datang seorang kiai yang ya biasa pakai pakai sarung, ada yang pakai celana. Itu pas mulai pegang mic ada separuh hadirin keluar. Alasannya gampang. Belum-belum enggak pakai sunnah rasul. Karena kiainya tidak cingkrang. Itu sudah keluar separuh. Ketika saya ditanya, "Pak Baha, kenapa Anda masih mendengarkan mereka? Mereka tidak ikuti sunnah rasul, mereka tidak cingkrang." Kata saya gini, Rasulullah itu hafal Quran. Dan saya kebetulan saya hafal. Jadi saya sudah ngikuti sunnah rasul. Jadi kalau Anda ingin sunnah rasul kayak saya, harus hafal Quran. Kalau motong celana itu gampang, kata saya. Kalau motong celana itu gampang, kata saya. Itu kan murah sekali dan mudah. Itu mikir dia. Ternyata mereka bilang sunnah rasul itu hanya jenggot, cingkrang, wayoh bila ada tambahnya itu. Itu lah ini saya tantang anak-anak Anwar 3 supaya ngikuti sunnah Rasul yang keren, yang tantangannya berat, yaitu hafal apa Gus tadi, tiga juz itu. Itu saya tuh sering protes sama anak-anak. Itu nanti kalau ketemu malaikat Jibril, Anda dianggap mengikhtisar Quran. Oh, itu kan. Masa Quran 30 juz jadi. 3 juz. Itu kan kayak kitab Mukhtasar Jidan, dari kitab besar terus diringkes. Saya tidak bisa bayangkan kalau Anda nanti ditanya malaikat Jibril, kenapa Quran saya turunkan 30 juz jadi 3 juz. Ya, tapi karena ya itu tadi, karena saya yakin Gus Zofur orang alim, itu tadi kaidahnya itu ما لا يدرك كله لا يترك كله. Kalau nggak bisa semua, jangan sama sekali. Ini sekedar pengalaman untuk anak-anak. Kalau di pondok Quran itu sampai deres kulhu itu mboten berani, Gus. Karena dikira kayak sudah sampai 30 juz. Memang pondok Quran itu unik. Anak-anak itu bisa salahnya 2 juz 12, juz 13. Tapi juz amma itu tidak hafal. Karena ketika menghafalkan itu tidak kober ngapalkan yang juz amma. Memang hafal, hafal betul juz 7, juz 8. Tapi juz amma kadang nggak bisa, buat duha kadang nggak bisa. Imami terawih kadang nggak bisa dia, karena dia ora kober karena ngapalkan Quran itu kan berat. Pernah suatu saat saya itu tahlil jejer santrinya bapak. Dia tahlil kulhu, waktu tahlil kulhu itu juz 30, koyo apal 30 saja gitu. Jadi untuk baca kulhu itu memang harus urut setelah melewati juz 1, juz 2 sampai juz 30. Sampai seperti itu. Gayanya mau kulhu kayak wes apal juz 30. Sehingga di pondok Quran tuh gak ada yang berani terus juz 30 karena kesannya kan sudah. Iya, jadi itu tradisi yang mungkin, iya, mungkin beda itu. Saya sendiri juga gak seneng kalau ada santri kok terus juz 30 itu kok melete itu, kok sudah. Nah, ternyata di sini saya ketemu santri-santri yang jurus juz 30 terus ini. Wah, ini menurut saya ini agak agak masalah dalam tradisi saya ya, dalam tradisi kami. Jadi ya itu tadi, karena cara pandangnya beda. Jadi cara pandangnya beda. Tapi saya apa? Saya berkeyakinan, memang saya sering ketemu Gus Iid, adiknya Gus Zofur itu. Beliau sering cerita ke saya, "Gus, kalau bisa nanti Sarang itu semacam kayak Islamic Center." Karena kita tahu semua kayak apa alimnya Gus Naji, kayak apa alimnya Gus Zofur, alimnya putra-putra Mbah Mun, sesuai bidang spesifikasi ilmu masing-masing. Saya sering-sering nasihati Yai bahwa semuanya itu ada ilmunya. Tadi misalnya Anda tidak tegas sama orang fasik, itu ya ada ilmunya. Karena mungkin kita tawaduk لا ندري ما يختم به. Kita tidak tahu si fasik tadi يختم به apa, kita tidak tahu. Kita sendiri nggak pernah yakin kalau kita نختم misalnya بحسن الخاتمة. Saya kalau di Jogja ketemu orang liberal, ketemu orang macam-macam. Saya pakai ilmu itu. Tapi kalau saya ngaji di pesantren pakai ilmu التفريق بين الحق وبين الباطل. Kalau santri baik ya tak puji, kalau yang nggak baik ya. Tapi yang jelas nggak tak saya boyong. Karena pondok saya bilang nggak punya adat boyong. Kata bapak, kena keramat, santri sing beling delalah boyong, tapi jogeman boyong. Jadi berarti karena kalau musuhnya boyong berarti tidak keramat, karena pakai kriteria fikih tadi, pakai. Ini penting saya aturkan karena jangan sampai khazanah kearifan Wali Songo yang kancanan orang macam-macam. Ada 7 hari ya diterima, 40 hari ya diterima. Zaman itu ya nggak diterima sebagai khurafat bid'ah ya enggak. Sehingga menurut saya Wali Songo itu adalah panutan di mana itu semuanya diselesaikan بالعلم. Bukan karena emosi apa, si reaksi itu enggak, semuanya بالعلم. Saya pernah baca kitab Al-Minanul Kubro, karangannya Imam Sa'roni. Beliau cerita, sebagian ilmu itu sudah keluar dari afdoliyah karena satu kondisi. Misalnya sebaiknya amal itu سرا. Tapi kenapa guru-guru kita, Mbah Mun sendiri sering pengajian besar, Gus Zofur, banyak lah yang mau acara besar. Saya sampai sekarang nggak pernah punya acara besar. Wiling-wilingan saya yang pengagum سرا gitu. Tapi ternyata di kitab-kitab kita, kata Abul Hasan Asy-Syadzili mengatakan أعلنوا بطاعتكم كما يتظاهر غيركم بالمعاصي. Maksiat di Jakarta di mana-mana begitu ekstrim, dangdut begitu terbuka, diiklankan besar-besaran. Tapi kalau pengajian nggak besar-besar, dulu itu pengajian itu nggak ada yang besar karena mahal. Dulu orang soleh itu ciri utamanya adalah خفة المؤونة, biayanya sedikit. Sekarang karena mereka besar-besaran menyebarkan maksiat, kita akhirnya kata Abdul Hasan Asyadili, kamu kalau toat harus iklan, أعلنوا بطاعتكم. Kalau toat harus dipertontonkan. Sehingga seneng saya misalnya tadi dipertontonkan anak-anak ahli bahasa Arab sampai Abu Jahalnya saja bisa. Oh, itu kan satu prestasi yang luar biasa. Kalau Abu Jahalnya saja alim, apalagi yang tidak Abu Jahal. Apalagi Abu Jahalnya tadi sopan, wah itu bagus sekali itu. Ya, itu pasti Abu Jahal kecewa itu diperankan orang yang sopan. Itu udah gue banget katanya. Itu pasti pasti kecewa. Abu Jahal itu pasti kecewa. Jadi ini penting ya, karena kita punya guru yang al-mutabakhir seperti Mbah Mun, seperti Gus Ghofur. Jadi kita harus baca kitab tuh banyak. Oke, ada haram yang kita tegas, ada halal yang kita tegas. Misal الحلال بين والحرام بين. Tapi selalu ada masalah yang وبينهما أمور مشتبهات. Ada sesuatu yang memang dari awalnya nggak jelas. Kalau sesuatu itu tidak jelas, kita harus bersikap nggak jelas. Jangan sesuatunya nggak jelas, kita sikapnya jelas. Ini penting kula aturaken karena sekarang tuh orang banyak yang ekstrim dengan dalih ilmu. Kadang dengan dalih قال الله تعالى، قال رسول. Itu pesannya Sayyidina Umar. Kalau bisa jangan, karena makna yang tasreh, makna yang eksplisit, makna yang sharih seperti itu, jangan-jangan subjektivitas Anda. Seperti tadi si Ustadz tadi ketika dia tegas, dia seakan-akan bawa mandat Tuhan kalau saya harus قل الحق ولو كان مرا misalnya seperti itu. Tapi setelah diingatkan Harun ar-Rasyid bahwa Musa yang termasuk أفضل الخلق tentu, termasuk orang-orang pilihan, ternyata masih disuruh sopan hanya kepada siapa? Fir'aun, yang jelas Toro. Ini pelajaran bagi kita, makanya saya ketika datang di acara Mbak Najwa itu, mungkin yang saya agak beda, itu kalau Pak Quraish Shihab, kata Mbak Najwa itu kan kalau cerita nulis buku katanya kami, karena takut kalau bilang saya tidak mewakili guru-gurunya, tidak mewakili ulama-ulama dulu. Tapi kalau anak-anak Anwar tiga, tidak harus seperti itu. Boleh nggak apa-apa kata saya. Jagani nak salah itu sing salah sampean tok. Itu kalau musonef ngarang kitab bilang kami, itu Gus Ghofur ke bawah nanti. Jadi saya itu dalam konteks itu tidak sependapat. Karena resikonya tinggi sekali. Misalnya ngarang bahasa Arab bilang kami jumlah tadi يد أنت سرى سرى على رأسي أنا itu kan itu fatal sekali. Terus ini yang terakhir, karena saya tabaruk sama para sahabat. Ketika tahun kedua, tadi Gus Ghofur menyinggung perang Badar. Ketika tahun kedua, itu baru kedua dari Hijriah. Itu para sahabat itu sudah banyak yang hafal Quran. Dan paham, padahal baru tahun kedua. Yaitu yang bawa itu Mus'ab bin Umair. Itu ketika Rasulullah mau perang Badar dan istasyarah, meminta musyawarah sama orang-orang Ansor, استشار الأنصار. Karena orang Ansor itu hanya punya kompensasi jika engkau ya Rasulullah ke Madinah, Yasrib dulu, maka kita akan melindungi engkau sebagaimana kita melindungi نساءنا وأبناءنا. Tapi masalahnya perang Badar itu Rasulullah harus keluar dari Madinah. Rasulullah sehingga khawatir jangan-jangan orang Ansor tidak berkomitmen dengan perjanjian itu karena itu di luar apa? Perjanjian karena sudah keluar dari Madinah. Ketika استشار الأنصار, apa kata itu? Mikdad bin Aswad, ada yang nulis Mikdad bin Amr. Karena bapaknya namanya Amr, cuma dia masyhur disebut Mikdad bin Aswad. Ada rawi yang mengatakan itu Sa'd bin Mu'adz, tapi yang jelas itu Mikdad, Mikdad bin Aswad. Ini ingat ya, tahun kedua dari Hijriah. Apa kata Mikdad? لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. ولكن اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون. Ya Rasulullah, kamu jangan khawatir kalau kita-kita ini pecundang kayak orang Bani Israel. Orang Bani Israel itu kurang ajar sekali. Mereka yakin kalau Musa itu orang hebat. Dan tentu Allah adalah zat yang super. على كل شيء. Kalau Allah itu superior, kemudian kamu kenapa susah-susah ngajak kita? Buat jenengan sama Allah datang ngelawan Jababiro, tak tunggu beritanya. Nah, itu kadang-kadang santri sekarang ya kayak Bani Israel. Itu kalau ngerti kiainya keramat, misalnya Gus Ghofur lari seminar keramat, terus kiai kuwi sugih, ora usah diaturi gitu. Jadi kadang keyakinan itu ya salah. Seperti tadi, wis, Nabi Muhammad itu para pangeran, nak perang ra usah dibantu, kan bisa melibatkan Jibril, Israel kan selesai. Itu bisa fatal kalau seperti itu. Banyak loh kiai-kiai keramat ngeluh itu karena santrinya terlalu kultus keramat, terus santrinya ora mikir kiai ini. Ini buatan nyindir, fakta gitu, terus biasa mawon. Dan terus menurut saya itu tradisi yang salah. Kalau di Sidogiri itu Santri yang paling miskin pun, misalnya akhir sana, tapi nggak perlu ditiru. Gus Ghofur itu orangnya ikhlas, nggak perlu ditiru. Itu misalnya santri satu sih urunan 10 ewunan, 20 ewunan, diaturkan gurunya. Karena adat Madura itu panen jagung ya gurunya punya hak, panen apa saja ya gurunya itu nggak nunggu kaya. Kalau adat saya kan nggak nunggu jadi alumni, jadi kaya baru ingat kiainya. Itu kalau tepahan kiainya sudah meninggal kan terus repot gitu. Jadi, itu kata kata orang tadi siapa itu, Miqdad bin Aswad. لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. ولكن اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون. Tapi silahkan ya Rasulullah, engkau berangkat. Kita-kita akan mengikuti engkau ikut perang. Artinya apa? Mereka bisa memahami Quran meskipun itu kisah tentang Bani Israel. Mereka tahu sindiran Quran, mental yang benar kayak apa, yang salah kayak apa. Dan itu yang ditiru kitab Fathul Mu'in. Misalnya kitab Fathul Mu'in menulis begini. Misalnya ya, وتسن misalnya الصلاة بنشاط atau ويسن نشاط لصلاة. Disunatkan kalau mau sholat itu sumringah, kelihatan happy, kelihatan senang. ويسن نشاط لصلاة. Terus di penjelasannya sederhana. فإن الله تعالى ذم لتاركه وقال وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا. Kalau mau sholat tuh harus kelihatan sumringah, happy, kelihatan seneng, isyik, bronto, mau sholat, mau ketemu Allah, munajat. Karena Allah tuh mengkritik, ذم, mengkritik orang yang meninggalkan نشاط. Yaitu kalau mau sholat aras-arasen. Terus beliau menyitir وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Sehingga ketika kita baca tentang orang munafik, bukan berarti terus orang munafik di sana, kita di sini. Seakan-akan kita terbebas dari sifat orang apa? Itu bukan دأب علمائنا, bukan أحوال علمائنا. أحوال ulama kita ketika baca Quran adalah otomatis kita memahami. Dan memahaminya itu bisa mafhum yang luar biasa kayak tadi. Kayak yang saya ceritakan tadi Harun Ar-Rasyid, kayak siapa tadi Miqdad bin Aswad, dan kayak tadi Fathul Mu'in misalnya. Sama dengan model-model karangan Imam Ghazali. Imam Ghazali kalau ngarang kitab sebenarnya sederhana. Setelah kita teliti itu semuanya ya sederhana sekali. Artinya ayat yang dikutip itu sering kita baca. Tapi beliau secara indah, secara menakjubkan, itu bisa ngambil kesimpulan yang luar biasa. Saya punya kitab Mufrodat yang dikarang oleh beberapa ulama. Dan beliau cerita tentang kehebatan Sayyidina Ali dalam menafsirkan Quran. Kata Sayyidina Ali, saya tidak bisa membayangkan dahsyatnya angin ketika mengobrak-ngabrik kaum Ad. Karena anginnya angin balelo, katanya, gak terkendali. Ya, karena Allah punya tradisi begini, kata Sayyidina Ali ini. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Segala sesuatu itu terukur dan saya turunkan juga dengan ukuran yang pas, بقدر معلوم. Tapi ketika Allah mensifati angin yang untuk kaum Ad disebut بريح صرصر عاتية. عاتية maknanya balelo, pakai ta. Iya, pakai ta. Terus yang sebagian ayat tentang Nabi Nuh. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. طغى itu maknanya lacut. Jadi air sudah gak terkendali, kayak di luar kendali malaikat. Sudah طغى, sudah balelo. Saking balelonya yang main hantam saja, kata Sayyidina Ali. Sehingga dua ayat ini menunjukkan betapa dahsyatnya banjir karena diredaksikan طغى الماء. Begitu juga betapa dahsyatnya angin karena disebut بريح صرصر عاتية. Jadi yang namanya عاتية itu pakai ta ya. Ini ain to ya, ini yang pakai apa? Ain alif ta. Jadi dari mufrodat ini kelihatan bahwa benar-benar dahsyat. Karena Allah punya adat segalanya terukur. Ternyata di situ disebut طغى, semuanya sudah keluar dari apa? Ukuran. Ini saya mohon sekali karena anak-anak Anwar tiga ini menangi Mbah Mun, menangi Gus Ghofur. Saya sendiri diminta beliau bantu ngajar di sini. Jadi saya mohon sekali karena ini banyak apa ya, banyak ينابيع العلم lah, banyak sumber-sumber ilmu. Tolong sekali dimanfaatkan yang baik. Terutama anak-anak yang di muhadharah ini, kajian-kajian fikihnya itu harus dihafal. Karena hafal ini sanad kita. Dulu Mbah Mat itu ngaji sama Sayyid Umar, kakaknya Sayyid Abi Bakar Syatho. Memang semua kitab itu harus mahfuz, harus dihafal. Saya sendiri dengan Gus Ghofur itu yang mendapat barokah muhafadzah zaman sekolah. Dulu kalau nggak muhafadzah itu nggak naik. Tapi ya dulu bisa diakali ternyata itu. Dulu Mbah Fakih itu ahlinya nyafaati. Jadi kalau ada orang anak gak naik ditanya, "Sing kena ra munggah ning ndi?" "Nggih teng terminal, Mbah." Ngoten niku Mbah Fakih terus diunggahno. Kata beliau, "Nak nganti teng terminal dadi wong nakal, aku sing kedosan." Mergo tadi ما يؤدي إلى الحرام nggih. Haram. Sehingga dulu masyur kalau anak-anak ndak naik itu sudah kong kali kong. "Oh, nak takoki muni ning terminal yo." Karena kiai itu mesti pantangan. Taman kalau nggak percaya coba aja anak yang nakal mau boyong terus disowankan Gus Zokur. "Gus, nak jenengan boyong balik mreman malih." Mikir, mesti kiai itu mikir. Tapi jangan pakai loh. Ini kan cerita, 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 cerita dulu. Sehingga anak-anak yang gak muhafadzah itu mesti ada yang anak-anak lugu ditanya Mbah Fakih. Kalau nggak naik ning dicong, ini, Masya Allah, Alhamdulillah, ya ora munggah tenan. Jadi cara pandang kiai itu unik. Makanya ilmunya kiai susah dianalisis ini karena unik. Ya seperti itu. Ya saya harap ilmu ini gak jadi apa ya, gak jadi masalah bagi Anda. Terus nanti Anda menteror Pak Musonab, apa Pak Musonab? Nah, aku ra munggah yang terminal. Oh, udah bisa. Ya saya kira demikian, semoga manfaat. Terus kalau ning ngapunten sangat sudah berbicara, mboten saged kalau acara-acara pidato mboten saged. Nak ngaji kula biasa. Di nak ngaji rak ngerpek. Wonten kitabe terus maca. Tapi kalau seperti ini tuh temanya jadi bias. Tapi ya semoga tadi barokahnya Sayyidina Umar tadi kok. Saya jadi malu itu karena tadi Abu Jahal kok fase gitu. Saya itu masih. Ya monggo doa bareng-bareng ya, mugi-mugi pondok ini pondok sing mubarokan, sing nafi'an untuk umat Rasulillah, nasihan lillahi wa li rasulihi wa li kitabi wa li aimmatil muslimina wa ammatihim. Al-Fatihah.